Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinat arshi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinat arshi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinat arshi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinat arshi wa midada kalimati. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzalallah. Walau taro idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adzabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Wa man taisopo utawi man gimakna nafi aila ahada tegese ora ana te wong suci azlamu ingkang luwih zalim mimman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ala wahi ing atase Allah utawa atas nama Allah kadiban ing kedustaan ing kebohongan. Ora ana wong zalim kaya wong sing ngaku-ngaku nabi utawa ngaku-ngaku dadi utusane Allah bid'a innubuwati kelawan ngaku dadi nabi. Toh walam yunabba hale ora den nabeni ora didadekno nabi sapa man. Au qala utawa ngucap sapa man uhiya ilayya. Uhiya den paringi wahyu sapa ilayya maring ingsun. Toh walam yuha hale ora den wahyoni ora den wahyana ilayhi maring man apa seun napa perkara kuwi maksude hakikate ora entuk wahyu. Nazalat tumurun apa ayat fi Musailamah ing dalam Musailamah al-Kadzab. Wa man qala ta'unzilu mislama anzalallah. Wa mimman lan dibanding wong. Terus atap teng mimman iftara wa mimman ngoten. Terus atape teng mimman iftara terus wa mimman. Lan ora ana wong sing zalim dibanding wong. Kala kang ucap sapa man Sa'un zilu mislama anzalallah. Sa'un zilu bakal nurono wahyu ingsun utawa gawe wahyu ingsun. Mislama sepadane wahyu. Anzala kang wis nurono sapa Allah. Wa rumutawi ikilah man sing ngaku nabi utawa ngaku iso gawe wahyu. Iku al-mustahzi'un, iku wong-wong sing ngenyek agama. Kalau pada ngucap sapa al-mustahzi'un law nasa'u laqulna mithla hadza. Law nasa'u lamun karep kita. Laqulna yektine ngucap kita mithla hadza. Ing sepadane iki wahyu sing digawa Muhammad mesti. Walau taro umpama ningali sira ya Muhammad Muhammad utawi sinten mawon. Iki zalimuna ing dalem nalikane te pira-pira wong zalim ail mazkuruna kang kasebut kabeh. Mbok tingali fi ghamaratil mauti ing dalam sekarat kematian. Sakaratil mauti tegese ing dalam sekarat kematian. Wal malaikatu hale utai malaikat ku basitu aidihim. Iku wong-wong sing gelar tangane ilaihim maring ikilah zalimun. Bidurbi kelawan mukul wa ta'dzibilan penyiksaan. Ya kuluna padha ngucap sapa malaikat lagu maring azzalimun ta'nifan kelawan bentak-bentak utawi kelawan keras. Akhriju anfusakum. Ngetokno sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh ilena maring kita li supaya nampa kita utawa njupuk kita hak ing anfusakum.
Al-yawma ing dalem iki dina kematian maksudnya. Turjauna den wales sira kabeh aja baluni ing siksa kehinaan. Ail hawani tegese siksa kehinaan. Bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh utaku lunang ngucap sira kabeh ala wa ing atas ya Allah. Oleh ngucap ghaira haqqi kelawan tanpa kebenaran. Ngucap atas nama Allah sing ora bener termasuk bidak wan nubuwati kelawan ngaku dadi nabi. Wal ihai lan ngaku untuk wahyu. Oleh ngaku nabi lan ngaku untuk wahyu kisban kelawan gor. Isim fa'ile itu kadziban ini masdar kisban kelawan gor. Wa kuntum lan ana sira kabeh an ayat iki saking ayat-ayat Allah. Iku tastakbiruna iku sombong kabeh. Maksudnya angkuh menolak. Eta takabbaruna tegese sombong sira kabeh. Anil imani sanging iman dia kelawan ayat. Wajah pulau te jabe law iku ngene laro ayat amron fadhiya. Laro ayat yektine ningali sira suwan. Laro ayat yektine ningali sira amron ing perkara. Laro ayat yektine ningali sira amron ing perkara fadhian ingkang banget dasate utawa banget menyakitkan. Fadhi ini dasar tapi sing sifatnya menyakitkan. Nah, dasar besar nopo-nopo ini bahasa Arabnya biasa mohon akbar azim. Fadhian itu besar sing menyakitkan, sing heboh, sing tragedi. Laro ayat ini ningali sira amron yang perkara fadhian kang heboh atau kang ngene wae sing dadi tragedi. Pun kula terangno napa? Niki tentang kula mulai saking tarikh. Sing jelas rata-rata ahli tarikh nggih ahli sejarah. Nggih. Rata-rata ahli tarikh niku berpendapat bahwa saat Nabi Sugeng niku wonten wong ngaku nabi. Niku sing terkenal Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Tapi niku tarikh ya. Tarikh zaman kita ngaji Umar Al-Khayyam ngaji tarikh zaman sekolah-sekolah teng madrasah. Tapi sebetulnya masalah itu lebih kompleks dari sekedar seorang Musailamah Al-Kadzdzab. Dan itu yang diyakini para ahli Quran, para ahli tafsir. Global ini ya. Dalam tarikh-tarikh memang dijelaskan saat itu ada seorang sing jenenge Musailamah Al-Kadzdzab ngaku dadi napa? Nabi untuk wahyu. Itu hanya sepotong kecil sejarah. Tapi sakjane masalah wis kompleks. Ya kalau terang nih. Maksudnya kompleks sepundi. Dari awal, ya ini pun kalau terangaken ya. Dari awal itu ada satu keyakinan nenggone ahli kitab. Nak trene para nabi ku mesti min dzurriyyati Israil. Jadi niki balik teng crita wingi nggih. Trene para nabi mesti min dzurriyyati sinten? Israil. Mergo Bani Israil sing disebut ya Bani Israil napa? Uskuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum napa? Alal alamin. Sehingga kelompok-kelompok ahli kitab terutama Yahudi niki ampun ayat madaniyah. Nggih kula baleni malih. Mun kula ngomong bolak-balik setiap ayat-ayat madaniyah niku pun menyangkut polemik ilmiah, polemik intelektual. Temane mun tema-tema ilmiah. Mergi teng Madinah niku wonten komunitas Yahudi napa? Nasrani. Sehingga ketika ahli kitab krungu ana nabi kok keturunan Arab niku janggal. Sampai mereka mengatakan nak Muhammad itu nabi, nak pancen tenan padha-padha nabi layak kita. Laukana khairam masa baguna napa? Ilah. Pun Muhammad dikritik habis-habisan. Mulai enggak mungkin Muhammad nabi, dia lahir dari komunitas sing ummi, komunitas sing terbelakang buta huruf. Mekah itu masyarakatnya bendo-bendo buta huruf. Muhammad mulai cilik ya buta huruf. Kok ujuk-ujuk ngaku nabi? Paling nabi untuk wahyu kok tukang pandai besi. Sampai disebut ning surat Furqan wa qalu asatirul awwalina tatadha fayatum la alai bukrotau wasila. Niku nabi zaman cilik niku nggih jenenge bocah niku sering dolanan teng pandai besi. Delala pandai besi niku tiyang Nasrani terpelajar. Jadi dianggap nabi ku untuk ilmu samawi sangka tukang pandai napa besi.
Jenenge asatirul awalina tatabaha fayatum la ali bukrotau wasi. Bon tuduhan terus begitu. Macam-macam. Lah malah wingi kula terangaken. Kenapa Quran kadang terpaksa ngakui hukum nasab? Padahal hukum nasab itu pun ngelahirno tragedi politik, tragedi macam-macam. Ini ku wong Yahudi karena percaya nasab, ora percaya nek ana nabi kok ora keras Bani sinten Israel. Akhirnya ana nabi kok Arab janggal. Lah nek ngono kejanggalan itu dimulai dari ndak ngakui nak Muhammad itu pantas untuk wahyu. Wes Muhammad dianggap ra pantes untuk wahyu. Wong-wong sing ahli sastra Arab ya meyakini launasa ulakuna mislah. Nek trimo ngono mat, aku ya iso. Iku ra mau bahasa Arab bersajak ngono, aku ra iso. Di sini launasa ulakuna napa? Mislah. Bon terus perdebatan niku sampai akhirnya Quran mutusno sing wis ora iman yo ben ra iman. Ini wis disebut wala yazidanna katsiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tuhyana wa kufra. Tambah ana ayat tumurun, tambah mereka engkar. Wah terus begitu boleh. Padahal keberadaan Nabi sing ummi itu benar-benar diniatkan. Nggih. Diniati Allah ben Muhammad ora dicurigai ngarang Quran. Nah cara Allah pancen Muhammad digawe ummi ben mulai cilik ora tahu sinau, ora tahu nulis ben kok nak entuk wahyu ketok orisinil. Iku sing disebut ning ngene juz 21 wa ma kunta taslu min qablihi min kitabih wala takhutuhu bi yamini kaidal lartabal mubtilun. Mat kowe mulai cilik ra iso nulis. Wa ma yo ra iso maca. Wa ma kunta taslu min qablihi napa min kitabih. Kowe mulai dhisik ra tau maca. Wala takhutu biyamini kakuai mulai dhisik ya ora tau iso nulis. Mergo umpama Muhammad iku kok pinter maca, pinter nulis idzal lartabal mubtilun. Mesti segala sing ning Quran dianggap satu karangan sangka wong pinter ngono ae. Karena wong pinter tentu iso napa? Nah. Jadi wis dipikir pangeran kenapa nabi cilike digawe bento ummi ora iso maca, ora iso. Itu disebut wa ma kun tatas min qablihi min kitabih wala takhutuhu bi yamini ka idzal lartabal mubtil. Terus diterusno ayat bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu dengan sendirinya akan menjadi jelas. Tapi ngenteni fi suduril ladzina utul ilm, di dada orang-orang sing duweni ilmu. Tapi gini kalau bolak-balik matur, keangkuhan nasab bahwa Muhammad faktane ora Bani Israel ini telah menutup rapat-rapat pintu wong Yahudi untuk tidak ngakui Muhammad. Mergo Muhammad ora sangka turunan Ishak, ora sangka turunan Yakub. Ini kalau cerita sejarah ya, kados wingi kalau terus babak wingi. Sebab niku Quran akhirnya repot-repot nerangno silsilah nasabe Nabi Muhammad. Gini ku nak Nabi Muhammad tu min dzurriyyati Ismail bin Ibrahim. Wong Yahudi min dzurriyyati Yakub, berarti Ishak bin Yakub ya bin Ibrahim. Lah ngono Nabi Muhammad ya trimo misanan ambek bangsa mbah-mbahe Bani Israil. Iku Nabi Ibrahim sempat teng Mekah bareng putra Ismail terus ditinggal teng Mekah. Gini ku ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi disain ing baitikal muharram. Mulane kalau bolak-balik matur, masalah nasab itu dari awal melahirno tragedi nganti sakniki. Sing meyakini nasab Nabi kudu Bani Israel wong Yahudi akhir raiman be Nabi Muhammad. Sing meyakini khalifah kudu dzurriyyah Rasul sampai si aku gak ngakoni Umar Abu Bakar dadi khalifah. Oh, jadi tragedi nganti saiki. Kiai-kiai sing meyakini nasab ora tau gelem ngakoni nek ana kiai ora duwe nasab. Wah kagak. Jadi akhirnya kita nganti saiki kebingungan niku warisan nenek moyang, bingung kita menyangkut nasab niku. Padahal bolak-balik anak iki ngalim gendho, bolak-balik anak wong terkenal wali mereman yo bolak-balik
Tapi tetep ae nek ana kiai ora kok keluarga kiai do keberatan. Lah sing ra ana kiai ora iso buktekno dadi kiai sing apik istiqomah. Biasane bareng tahun yang gledek. Ketok asline. Ayo padha dene kan repot kan belo sing ndi. Sing ana kiai iso gento, sing kiai ora duwe nasab yo ora kuat tuh. Suwe keturunan 2 tahun nek wis ungkepen. Terus ketok asli ini. Mergo kusuke jebule mergo kere bareng suger ketok bedigata-bedigatane. Lho nggih to, anteng ning omah pancen ra duwe dhuwit go ning mall, jajar duwe dhuwit. Nah, terus jamaah mulai dikurangi. Lho sampean tak critani, sak laba niku iku jeneng nyenyekan. Asline sak laba artine luwak utawa kawon, kok kewan musang ngene. Dhisik jenenge sak labane iso sahabat sing sregep jamaah sampai dilakopi hamamatul masjid. Yaiku dilakopi manuk dorone masjid, merpatine napa? Masjid. Lha iku saking dramatise kerene iku nak dekne jamaah sing wedok ora. Nak sing wedok jamaah dekne ora. Mergo kelabine mung sitok nggo gendenan. Oh, kerene entek dramatise. Kok kere kelas atas. Niku sesuk jaluk donga ya Rasulullah mosok kere nganti ngeten Nabi mbok dongakno kula nu sugih. Dari Kanjeng Nabi engko kowe nak sugih nang ra luwih apik. Mboten Nabi kula janji nak sugih lomo. Ini ku wa minhum man ahada wa la in atana min fatihi la nasaddaqna wa lanakunanna minas sholihin. Barang mulai wedhus akeh, mulai jamaah dikurangi. Tambah akeh tambah dikur. Puncake terus imam waktu ora tau jamaah. Ya kaya kiai juga sampe ning mall kluyur ning kabupaten ning mall puncake rang rumah santri. Ning kabupaten didol santri dekne ora tau mulang napa santri. Artinya selama ini kita yaitu salah saya tidak orang yang punya nasab. Walhasil akhirnya ketika ditarik zakat gak gelem terus akhirnya ditakdir munafik. Jadi mati ini salah mati munafik. Itu sing disebut ning Quran fa'aqabahum nifaqan fi qulub bihim ila yaum yalqanahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu napa yang itu. Sebab itu mulai guru kula, bapak kula kabeh nak bakas nasab ora tau iso. Kowe mbela ki nasab yo buin to. Wong cara Quran nek akramakum ento kowe napa atkalku. Mbela sing ora nasab biyen to, rata-rata ngiyai ora kuat suwe. Pelang-pelang ya laris 2 tahun ke pidatone jek laris jajal delok ning omah. Akeh to asline, bar mangan wangop rokokan terus omongane bengak. Ora tau nek mati tahajud wek pangeran munajat wek pangeran benginange ora ono. Bar balik mulai semua ngumpuli bojone turu iso tuwangi ngopi rokok bengak. Bariku pidato bodoni umat provokasi urusan apa trene apa. Bariku untuk duit turu meneh. Besok pidato apa? Meneh. Itu masalah-masalah kita. Sebab itu karena masalah nasab itu jadi tragedi politik, bahkan tragedi akidah. Al-Quran akhirnya ngakoni. Ini kok sing wingi kula terangaken ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila. Terus ditutup be Quran wa mimman hadaina wa tabaina. Memang fakta sejarah mengatakan trennya yang jadi nabi itu selalu turunan nabi. Ini ku min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Tapi terus Quran ditutup ning umat nabi wa mimman hadaina wa tabaina. Ya siapa saja berhak jadi kiai, berhak jadi ulama asal mimman hadaina wa tabaina, termasuk orang yang dapat hidayah. Mane kiai-kiai sing mubalek ayat iki rungokno. Lah ukuran hidayah ku piye? Apa laris pidatone, apa laris sore kaya, apa laris pengaruhe? Ukurane iku idza tusa alaihim ayatur rahmani kharru sujada wa bukiya. Ukurane ku nak maca Quran ana ndredegke, ana nangise. Apa repot ukurane untuk hidayah itu idza tusa alaihim ayatur rahmani kharru sujada wa bukiya. Ah kita kan ngeri saiki. Pidato maca Quran dalil segi guyon. Engko sema arep pokoke entuk pitik mek salam templek kan padha ra jelas ya. Ngono ku wis paket Quran Fatabul Khairat wa Muhammadiyah. Ngono ku ora janjian wong anu mau dalil Quran iku mergo kadung ayat wa Muhammadiyah. Tugale al-hajjul mabrur ya salah jazana al-jannah hadis BRI ngono.
Ini masalah-masalah klasik. Jadi Quran akhirnya ngakoni fungsi nasab. Tapi Quran juga tidak menutup bagi yang tidak punya nasab. Asal memenuhi kriteria idza tusta alaihim ayatul rahmani kharru sujadam wa bukiya. Tapi Quran ora berhenti di situ. Tetap wae fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalat wa taba'us syahwat. Lah ukuran mulai sesat nak wis kulino nyanyi-nyano salat, itu atu salat. Nggih kulino nyepelekno napa? Salat. Di urusan sithik salate digebut, di urusan sithik sok kiai sibuk salate wis sampean disingkat bae. Padahal zaman ngaji ya roh wa ya juzu qasru salat arbaiyah. Ngono kowe nak maca sarai wa takbir bi ya juzu ya dulu ala anal itmam afdal. Kabeh kita pedhe ngerti ngarang cek waras, mesti tak kira wa ya juzu boleh mengkosor salat. Mesti ning sarai diterangno. Istilah boleh menunjukkan bahwa ala anal itmam afdal, yang baik adalah itmam, berarti sholat 4 rakaat kamilatan. Tapi dia cara awale mentalis rapati seneng sholat ana kurtinga, ya ora ngarep disiak-siakno kan. Nah, terus itu asli nih. Hanya untuk order pidato dadi walimatul urus wae, untuk pidato-pidato sing ra jelas jelundrunge, wis wani ngurting sholat. Makanya kalau bolak-balik matur, menyangkut masalah-masalah nasab. Niku cara kula kita kudu syukur. Wis dadi tragedi. Coba sampean pikir kayak di Indonesia, berapa ribu kiai yang enggak pede jadi kiai hanya dia terlahir tidak punya nasab atau tidak menjadi keluarga yang bernasab. Kadang kan orang nasab tapi tersilang jadi mantune setengah kiai kan terus dianggap bernasab. Kawin-kawin silang orang kiai untuk kiai disilang-silang. Nah, saat ini tren tenggane Kediri ini anak-anak kiai itu senang foto model. Jadi saya ini usum orang anak kiai atau mondok tapi ngayu jadi neng. Kalau setuju perubahan itu. Ini kalau kabeh sing rapi foto-foto model. Ini udah protes, kiai-kiai sing angkatan kuno udah protes. Alasannya ngerusak nasab. Jadi gus-gusnya diamnya. Ya diamnya jadi semuanya tidak dakwah mbak apa, soalnya nafsu berdakwah, bawa berkuatin tua tinggal, wajibnya ramal untuk terus. Wajibnya ramal apa? Untuk. Tapi yang perlu jadi catatan sejarah. Ini sing duwe nasab bentuk. Saya ini termasuk Gus yang punya nasab. Tapi kalau termasuk ngeritik nasab. Jadi saya adil. Kalau ini adil. Jadi tragedi meyakini nasab itu sampai meyakini nak Muhammad ora mungkin nabi. Orang mergo ora min dzurriyyati Israil. Terus diterusno Syiah. Syiah itu selawase nganggep nak Abu Bakar Umar itu tokoh penggasak, tokoh ilegal. Mergo sing sah mestine Ali. Wah, ada sampai saiki. Si al koyo opo antine Kiai Jawa. Bahkan para habaib sing ijek berfaham itu nggih kuatah. Jenenge nyucuk Kiai Jawa keberatan banget. Niku lho kanca habib niku kuatah. Niku rata-rata ngoten nek cerita kula. Saya berandaikan tidak dengan Kiai-kiai Jawa. Sing diakoni paling Kiai tertentu. Iku wae sing semi-semi dzurriyyah Rasul. Nah, orang mau ngakoni tenan. Ya karena kental sekali mereka berpaham demikian. Nah, mulane terus nganti saniki si anu duwe kasta piyambak. Jadi sing dadi khalifah kudu sing bersorban hitam sing dzurriyyah Rasul. Akhirnya jadi tragedi politik. Ini kok Abu Bakar yang mau ngakoni, Umar yang mau ngakoni, Utsman yang mau ngakoni. Sing diakoni Ali tok. Ali bareng diakoni tok dadi kelompok Syiah. Semanti saat ini kita di tragedi faham. Lah ahli sunnah sial, ini wingi kalau terangkan. Dekne ngakoni pemimpin sing non habib. Jadi oleh pemimpin non habib oleh, non nasab ya oleh. Tapi delalah rata di contoh sing tepat ini zaman sejarah wonten Timur Leng, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah, dinasti Timur Leng Al Ayyubiyah niku delalah tiran. Dinasti sing karu-karuan. Terakhir Saddam Hussein pemerintahannya ngatas nama Sunni, perilakunya gila, mateni wong Kurdi dan sebagainya. Bareng saiki si kuasa koalisi Amerika, Saddam gentenan dadi korban. Artinya itu tadi, mulane terus terkenal dawuhe para ahli sastra,
qalamul ulama ahad min damisat. Bahwa pertumpahan darah itu karena paham seorang ulama. Mane ruwono tenan iki ngaji kelas tinggi. Kula nganti mati ndonga mbek pangeran muga-muga ora dadi kiai sing tenanan. Ya muga-muga pengaruh kula pas-pasan. Kula kepengin sing seneng kula ya biasa-biasa ae. Curiga sithik-sithik ora apa-apa, gedeng sithik-sithik ora apa. Kula ndonga aja sampe ana wong seneng aku tenanan. Dadi ya sing biasa-biasa ae. Bae kula ngaji mriki ya tak barengno jam kerja. Ya ora ana sing mikir apa-apa, aman. Wong kula ngaji kene tanggal 26 rapat Natal kan kerja kula prei. Dadi tak jono tanggal 17. Dadi bareng jam kerja ora bareng jam ngaji. Ada orang kiai kan elek ngaji dititip-titipno. Karena niki wae. Ketika seorang tokoh disenangi secara serius itu akan melahirkan tragedi. Berapa orang yang berani mati demi Ali? Berapa orang yang berani mati demi Gus Dur, demi paham Soekarnoisme, Leninisme, Karl Marx dan sebagainya. Bahkan kebesaran Soekarno telah melahirkan paham Soekarnoisme. Seakan-akan ada isme-isme baru di luar isme Quran, isme hadis, isme-isme yang terbaik katanya terdaftar muktabar. Nah nanti kalau setiap orang di tokoh idola terus jadi ismu, jadi paham. Sing toreko Naksabendi darani Kodari gak pati muktabar, sing Kodari ngono, terakhir Tijani ya mending ngono. Saya Tijani makome sak ndure Abdul Qadir Jilani, sing Kodari gak terima. Wong gengku Sultanul Aulia mbok padakno terus adu geng. Mergo dari saya Tijani sempat ngendikan aku dadi wali zaman dunia digawe. Dadi sedurunge ana nabi wis dene sono. Bukan keberatan kan. Sing terus Abdul Qadir wis ngoten niku. Abdul Qadir malah tulisan Arab kabeh lapor dekne. Dadi sembuh kono. Wong sing saya Baudin Nakabadi ki ngoten. Abdul Qadir mau yasrobu min bakra ini. Nak saya Baudin Nakabadi min sabatin apa? Abkurin. Bos apa arbu enggak buyutem. Sing jelas ki ora ilmiah paling katut mursetem sing rapati paham. Tragedi nasab itu tragedi yang panjang. Sebab niku nak ulama ujian ulama tenan mesti tahu di perilaku sing ora simpatik. Bapak Dimyati Pandeglang terkenal rapati metu hitam. Mbak Fadl bingung. Rata-rata ulama itu punya satu dua perilaku yang menjadikan beliau tidak simpatik. Karena asobia itu melahirkan tragedi. Mulai Kanjeng Nabi darani Sayyidina Ali dan ini hadis sahih. Ya Ali, muhibbuka qalin wa mubghiduka qalin. Ali sing seneng kowe tenanan wani mati, sing gudeng kowe tenanan nganti niat mateni. Tenang. Nak Sayyidina Ali matine dipateni, kabudute Sayyidina Ali kabudute dipateni. Sayyid Husain kabudute ya dipateni. Sing seneng Sayyidina Ali wani mati nganti saiki. Belani zuriyah Ali sing sah dadi khalifah. Akhirnya kaum Syiah ora gelem ngakoni Abu Bakar Umar nganti saiki ya ora ngakoni kiai sapa wae sing ora mingguriatir Rasul. Mulane kula setuju ya, kiai kula niku mboten bela. Saya setuju kalau ada masih tokoh-tokoh kaya Gus Dur, kaya tokoh sing cek seneng guyon Gus Dur cek kurang urakan cara. Niku cek kurang, pokoke kudu tokoh ngono cek ana pasukan berani mati. Wong wis ora anu katokan cekak barang ning istana, iku berani mati cek pirang. Lho kula niku anyaran kiai teng daerah kula sering lunga ora ketunan teng pasar gitu dolanan niku sing itu bisa ada piye nek kadung. Lah kaya apa satu dua suci amen ketunan tercobaan malah sing iman pirang-pirang kan. Lha sampeyan tak critani Rasulullah niku trauma tenan jenenge ambek sakralisasi itu trauma tenan. Entak traumane Kanjeng Nabi. Mergo beliau jadi nabi bar era Isa. Isa wong sempurna sopan, wong terkenal lewe nanamno agama cinta kasih. Nak dituwabuk pipine kanan dikai pipi kiri. Tapi saking sempurnane malah dianggap anake pangeran. Wong kok sempurnane ngono iku ora ono liya nek ora dilemaane pangeran. Akhire nglahirno tragedi. Iku ana wong dianggap pangeran. Nabi Muhammad dadi nabi pasca Isa. Mone trauma beliau. Sampai beliau itu pokoknya akal basaria diketokno tenan. Ke trauma Isa. Sampai Nabi Muhammad biasa di depan umum niku sering dahar, ngemil cara Jawa. Dia sering keliru di depan umum.
Gara-gara trauma ketika terlalu suci, terlalu sakral, kok khawatir dianggap anak pangeran atau pangeran. Nabi sangat-sangat menyesal terlalu disucikan. Mereka khawatir trauma. Sampai Nabi sering teng pasar, suwung komentar Nabi kok ning pasar terus ana ayat turun wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna napa. Iki sing sok khusyuk maca ayat iku. Nabi Muhammad tahu dilem pangeran mergo gelem mangan ning pasar, gelem mara pasar. Illa innahum dadi pangeran tahu nyipati Nabi ku lucu, ora kok sing tahajude ta kiamat gak illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna napa. Ya, jadi pangeran tahu nyipati Nabi itu sangat sederhana. Aku ora ngutus para mursalin kecuali mereka yang sering mangan pakanan. Wayamsu Nabi, ya mula kamu aku neng pasar. Kulo seminggu pengalaman mesti teng pasar, anak kulo zaman teng iso nganti saniki. Mergo Nabi niku trauma zaman Isa. Dadi Nabi terlalu suci dianggap pangeran. Kata sama iki sama. Kiai-kiai yang terlalu suci nu lahirnya tragedi. Gara-gara beliau terkenal wali terlalu sakral, wong sak daerah itu nak rabani iku ora wani nyai. Lha iku mateni kiai pira ae. Mergo ora putrane mbah iki, ora putrane mbah iki. Padahal putrane mbah iku dhewe wis rapati bener. Kuwi nasab tuh lahirnya tragedi bener. Itu makniku dhewe guru-guru kula. Orang non nasab ya delala kok orang iso mbokno lebih baik. Itu mari perkara ya iku. Jebule ra trimo ning pasar. Malah kok mbuyangan barang. Ora karu-karuan. Nyai ini paling kuat 2 tahun 3 tahun. Dari iku ketok asli. Jadi ini masalah betul. Teng Indonesia masalahnya kan ngoten. Dari kiai ra nasab. Niku ra kuat suwe rata-rata. Perilaku ini labil. Tidak mau partai ini gonta ganti, perilaku sosial ini gonta ganti, fatwa ini gonta ganti. Kita nanya ketara. Itu makanya sekarang ada kompetisi lah. Kita kompetisi fair, sing di nasab dan di nasab fasla bikul akhirat. Kita kompetisi secara fair. Ngalim di sini nasab ora. Terus istiqomah di. Mereka cara pangeran ya ayukum ahsanun apa? Amala. Jadi Allah di khalaqal mauta wal hayata ya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita kompetisi mana yang ahsanun apa? Amalan. Enggak usah saling tuduh. Ini ndak anak kiai kok ngiyai. Itu enggak usah begitu. Kita kompetisi ayyukum ahsanun apa? Amala. Siapa paling bedah gak selingkuh? Nah, itu ujian pertama ya. Siapa yang berisi gak selingkuh? Dia selingkuh beung itu, dia selingkuh kekuasaan, dia selingkuh silang agama di dalam politik. Yang paling ngeri selingkuh ketiga niku. Agama dicampur aduk menapa? Politik. Sama tak ceritanya ini kalau akan ngaji ya gitu memiliki ahad tonton. Itu Imam Zuhri. Ini cerita betapa tragedi ini panjang. Imam Zuhri itu top imam ahli hadis. Bahkan beliau dikenal awaluman jama'il hadis. Jadi sampai anak ngaji mustalah hadis itu imam paling terkenal Imam Sinten Zuhri. Jadi yang berjasa mengumpulkan hadis Imam Sinten Zuhri. Sehingga karena dirintis beliau lahir kayak ulama-ulama besar ahli hadis. Itu selawatnya dekne ora tau ning kabupaten. Suatu saat dekne diundang bupati rawuh. Niku langsung disurati mbek kanca akrabe wedhus sufine niku. Selama ya Zuhri, kamu harus ingat diberi nikmat Allah, yaitu kamu bisa menikmati ahaditsur Rasul. Anda ditakdir bisa memahami ahaditsur Rasul. Tapi ini kamu nodai karena kamu dekat dengan pejabat. Toh mereka itu hanya menjadikan kamu jisron, hanya menjadikan kamu jembatan yang untuk kepentingan mereka. Dan ini akan menjadi akibat sangat buruk, yaitu di mana saat pejabat salah, ulama tidak berani teriak. Mergo ulama itu sudah akrabnya pejabat. Umat nih buat apa no? Kutubat mumpung rong kliwat deh. Mam Zuhri mundur tenan. Lah kula biasa yang ditekani camat bupati iki biasa, tapi kula tetep nggawe garis tegak. Nggih, biasa-biasa mawon artine nek kadung ulama kanca akrab kan terus entek dunya. Kok memang ada perda-perda yang menguntungkan ulama, misalnya anti narkoba dan sebagainya. Tapi kan cukup ulama kelas B rumah urusan ulama ra kanggo ben parek. Panjenengan ora
kegiatan. Tapi ulama yang ditegur di pengaruh tanpa lewat pejabat itu kudu cara kula tetap gawe jalur yang enggak kumpul pejabat. Karena itu tadi biar ada balance, ada keseimbangan saat pejabat salah itu ono power, ada kekuasaan di luar pejabat yang diikuti massa. Dipikir lagi, misalnya bupati itu kuasa kan karena jabatannya, punya polres, punya polsek, punya macam. Ulama karena pengaruhnya. Itu nggak perlu selingkuh. Mereka nggak selingkuh terus sempurna, tidak di aparat pemerintahan, tidak di aparat masa. Tapi nak tetap beriringan kan enak. Sitok ngurusi negara lewat birokrasi, sitok ngurusi umat lewat kultural. Sehingga yang satu salah, yang satu bisa mengingat. Nah kerjasama malah ngeri. Malah ulama-ulama dulu rata-rata sing papan atas sudah mau. Memang ada ulama-ulama kelas B sini sing cara kalau dibagi-bagi lah. Baru sini lah sing ulama stop teko nang kabupaten bareng lopo. Dia teko kadang-kadang misalnya diundang untuk memecahkan masalah bangsa. Misalnya sampean kiai, misalnya saya diundang Rembang punya masalah, Gus Bak datang untuk memecahkan masalah Rembang, kita datang. Tapi kadang teko kan orang mau acara yang keengkean resepsi ya, anak bupati. Terus akhirnya kan nyorok kan ngadep ibunya murtok macak ngimbangi bojone pejabat-pejabat pusing. Orang lama kok pusing di masalah nganggoni pakaian bojone ulama gendo ya Rabu. Mestine ulama bingung mikir carane umat iki kok ora jatera piye ta umat kok bento piye carane. Ana ulama kok mikir carane makai bojone ben pantes. Wong dari awal lu kadang ngiraine ora pantes. Entek oleh macai tak penggawean kan. Enggak artinya apa yang terjadi dari Imam Ghazali apa yang terjadi? Banyak mudahana. Agama itu rusak semenjak era mudahana. Yaitu kita sebagai ulama mudahana. Cara berpakaian kita memaksakan sesuai pejabat. Istri kita pasai sesuai kaum jet set. Nah, ini yang masalah dari Imam Ghazali. Sebetulnya kerjasama dengan Umar itu tidak masalah. Tapi yang masalah akan terjadi mudahana. Lalu kalau ngomongnya adil. Artinya adil saya berkali-kali berkesempatan kenal pejabat. Ya kita boleh kenal, tapi jelas temanya. Misalnya menyangkut urusan bangsa, ala amrin jami'in. Tapi jangan acara-acara engke-engkean, itu apa-apaan. Paham ya? Ini masalah-masalah prinsip. Tetap kalau ingatkan di sini. Oke lah, kita dengan tidak mungkin benci Umar. Tapi ada aturannya saat kita punya masa, ojo sampai diselingkuh, di merger, penguasa. Nggak tersempurna kan? Di aparat, di birokrasi, saya ini dua kiai, saya ngabel umat mati. Sempurna kan ini. Mulanya rausa. Kalau biasa ngomong baik polres. Sampean itu pasukan berani mati demi jenengan. Aku ya wah Pak umatku semua mati. Cara perang sampean belum menang itu ya wong semua mati demi aku ya pirang. Kiai harus menjaga. Nyatanya Khomeini sukses. Pahlavi bonekane Amerika, Khomeini nganggo kapasitas keulamaan iso people power, iso gawe gerakno Iran golekno pemerintahan boneka sinten Amerika. Nah, cara mulai dhisik Khomeini kena disuap Pahlavi ra gak iso. Saya bukan niru si Anyanda ya, kita bukan. Tapi betapa ulama yang masih dengan kekuasaannya, kekuasaan khas ulama, itu kalau tidak dimergerkan dengan kekuasaan pejabat, ini punya kekuatan betul, punya kekuatan amar ma'ruf nahi munkar. Tapi nanti ulama dewi melok kan, pun tutup mun. Mana dari sinyurati Imam Zuhri, apa nutup agama? Agama apa buat tutup? Gara-gara tutup kan anda agama, nak dituruti kan? Paham ya? Jadi sekarang kiai-kiai yang nggak punya nasab, itu kiai istiqomah 5 tahun 2 tahun, ini puncak itu uji pengiran. Saya mulai kenal bupati. Nah, kenal bupati, saya mulai perkara. Saya adu ujian, ayo fatwafikul khairat. Aku makil nasab, makil nasab terserah, yang jelas. Ayo di fatwafikul khairat, ketika diuji kuat di. Paham ya? Jadi masalah nasab ya. Niku ngelahirno tragedi mulai menyangkut akidah sampai menyangkut politik. Di mana perpecahan Syiah ahli sunnah, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah sampai saat ini, niku faktornya masalah keyakinan tentang ulumun nasab.
Artinya betul dawuhe nak qalamul ulama ahaddu minas. Gara-gara ulama nulis satu paham dan diikuti secara membabi buta akhirnya melahirkan tragedi berdarah-darah. Terus semenjak tragedi-tragedi itu banyak kiai Jawa yang memodifikasi perilakunya. Kados Mbah Maksum, Mbah Maksum, bapak kula, guru kula, Kiai Memun udah milah lucu kabeh. Mbah Hasyim Asy'ari. Karena trauma sejarah angger kiai tambah sakral, tambah rawan berdarah. Ke pengikutnya mesti siap mati. Paham ya? Tambah sampean sakral, tambah pengikutnya siap nopo? Mati. Tapi nak rapati sakral kan. Kiai itu juga ada bodoni apa ya? Jadi mati kalau ada tenanan kan gak iso. Mari kiai itu tak nonton tenan gak ada bodoni tenan. Kulo niku ikhlas misalnya nganti mati ana sing udono penuh ikhlas. Kulo kan tenan mboten apa. Tak pikir ora ana pengaruhe kulo ora sakit hati. Kulo sakit hati nek misale ra iso taat, ra iso ibadah kulo lara tenan teng ati. Nek ngono-ngono ku ora rasane blas. Ini penting kalau aturakan memiliki karena kita ini mengalami tragedi bahwa tulisan ulama atau paham ulama telah melahirkan berdarah-darah. Sama delok tragedi khalifah mulai penggemar Ali mateni si A, penggemar Utsman mateni si B, mulai tragedi Umar dipateni Abu Lulu Al-Majusi sampai Sayyidina Utsman sampai Sayyidina Ali. Terus melahirkan tragedi Sayyid Husain kabun terus nganti saniki. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturakan bahwa menyangkut nasab itu dulu ulama itu menulis. Dan sampai saat ini si nganti saiki kuat itu dosane sing ngarang al-kafi si ahadits si ahli bait. Iku mlebu neraka wis swarga sing nulis. Nganti si fanatik ngono ning Zuriya Rasul mergo dhekne hadis sing digo Bukhari Muslim tapi jenenge al-kafi si ahadits si ahli bait. Hadis iku nerangno fadhailu ali Rasulillah. Ning kono iku Habib mesti mlebu swarga, wong mlebu swarga agak liwat Habib iki gak iso wae kada. Wis entek lah. Sampai akhirnya mereka jadi paham Syiah. Sampai tak kok ngomong Syiah mesti gak lepas ke kitab Al-Kafi fi hadis ahli. Intinya paham Syiah itu lahir karena satu paham sing ditulis seorang ulama. Paham ya? Begitu juga ahli sunnah lahir ya paham sing ditulis seorang ulama. Lah nek saniki wonten mursyid to kiai itu sampe nulis panduan. Itu jadi panduan kabeh sama akhir alirane pirang-pirang. Mana dadi kiai ora usah ngarang kitab sing panduan, ngarang kitab sing umum-umum ae. Maksudnya ora usah panduan carane ibadah, carane wiridan, lha-lha gede-gede ngene iku berlebihan. Carane gedhe barang mbok atur. Wong ngono musik ning bar beda-beda padha. Rumah tamu sing gede-gede sing tahlilan tok. Wong sing nggone bar ngrungokno musik gede. Tanam-nam ABG ngrungokno musik ning kamar dengan sendiri gede. Ora usah pemandu nanti gede-gede. Iku bawaan satu suara mesti wong dengan sendiri gede-gede. Lha iki penting kula. Kadang kita ini berlebihan. Misalnya seorang mursyid mandi itu sampai carane gede-gede pas nglafadzno la ilaha illallah. Carane nyekel tangan sampai berlebihan kan, misalnya kayak asyhadu alla ilaha illallah itu musabbihah posisinya begini, terus wayak bidu yadahu dengan isyarat begini, terus pas la ilaha illallah terakhir melengae ngirim ke pas jantung nunjukno kolbu itu kan banyak yang sampai detail begitu napa. Lah repotnya dari detail ini kemudian menvonis yang tidak kayak itu dianggap salah. Nah, akhirnya bolak-balik ning qalamul ulama ahaddu minat karena aturan ulama yang dibikin ini kemudian menjadi tragedi. Berapa ribu kejadian perang mergo wong anut fatwane ulama. Wahabi nganti nyingkir ulama ahli sunnah ya gara-gara dhisik tulisane Abdul Wahab sinten Al-Wahabi nganti saiki dadi aliran apa? Wahabi. Syiah gara-gara Al-Kafi fi ahadits ahli. Wong NU dadi NU mergo tulisane Basim Al-Qanun. Wah kada kita. Mulane sing era berbasim wis saiki dadi NU Muhammadiyah ora aku salah ge aliran-aliran. Wis wae. Nah kaya kula nambah aliran Jalalain ora iso. Ya pokoke ngaji Jalalain, tepakan sing alim lagi Gus Bak sing mulang Gus Bak titik. Tapi sing diulang tetep napa?
Jalalan nek sing mulang iso ana sing kaya kula digenteni selesai. Sale rukun sesuk ngalem ladune apa semulang ben mulang. Niki penting kula aturaken nggih karena berkali-kali kita ini duwe trauma, duwe tragedi sejarah karena qalamul ulama. Ini terkenal apa qalamul ulama ahadun apa binas. Mun kula terus nang. Wa yuqalu lakum lan den ucapno lagu maring azzalimun idza ku itu nalikane den pangekno sapa azzalimun laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah laqad ji'tumuna lalu sampean andelok Islam jamaah tabligh niku sampean wawancarane nggih mergo kolam ulama ngene iku anut tulisane Yusuf Al-Kandala ya sama Islam garis keras ya sama mengikuti panduan ulama bahwa Islam itu begini Mesir itu ada garis keras Ikhwanul Muslimin yang mergo tulisannya Hasan Al-Banna. Lainnya kula seneng model kiai sing uraan sithik-sithik seneng. Pemene kiai ditetir di pengaruh kaya kula ni ora oleh. Khusyuk ora tau salah ora oleh. Bende kasus salah gak selingkuh itu. Kasus sing ringan-ringan Mas. Ya sing kira-kira jatuh ora sedengan. Tapi takdire apik kula niku sak jatuh-jatuhne ora pati jatuh. Kula teng Rembang ya biasa mawon ora keturunan sudah dolanan tetep ae kon mustasar kiai tetep ae kon mustasar. Ya kula gelem dadi mustasar. Tapi usulnya jenengan nopo Gus Tengen to keragan nopo sarang. Ya usul kula kiai tak kon sering guyon ora usah sok suci. Iki usul kula ngene kok. Nah sing biasa marung ning kopi, ben kopi biasa ning dalan sing biasa istiqomah mulang itu tetep mulang. Boy juga aneh-aneh dadi nabi anyar dadi murtid napa? Itu mesti itu tragedi itu, kalau trauma. Kalau saya takutno Gus Dur, Gus Mus, bahwa tiang-tiang sing nate penelitian tentang Timur Tengah. Itu mesti milih gaya tengah-tengah sekuler. Niku trauma setiap kali ana tokoh sakral kok dadi tragedi berdarah. Apa beliau itu anti sama kesalahan-kesalahan individu? Tidak mungkin. Beliau anak kiai, tidak mungkin benci sama kesalahan pribadi, tidak mungkin. Tapi kesalahan pribadi sering menjelma menjadi satu kekuatan sing kok nak fatwa atau keturut omong wong wani berdarah. Nah, tapi nak kowe dadi kiai ora terkenal sakral kan dia tekno Pak Yai iku. Engko gak tekno akhirnya kan gak mati sakral. Tapi kowe kiai tenan lho sehingga pas ngomong penting lalah sakral sing ngongkon wong kon salat lalah wong pikiran tenan. Mari kula donga mbek pangeran ya Allah, kalau betul saya dipercaya orang kalau kepengen dipercaya pasti mesti bener ya Gusti misalnya ngongkon salat, ngongkon wong maca Quran. Nah sing urusan dunya keliru Allah. Dan itu yang dilakukan Nabi. Kula niki ngerti betul hadis. Saya mulai kecil belajar hadis. Dan itu yang dilakukan Nabi. Ya Nabi macam terus sesakral sing sampean bayang. Nabi ku nate ana wong do nanam napa kurma. Niki hadis sahih. Do nanam kurma. Kurma ora dikawekno kembange lanang ditakok kembange jadi Nabi. Oh senengane kok repot-repot dadak menek kurma ngawekno ben ora wis tawakalane pangeran. Kok wae ora wah apa kan lugu-lugu nurut. Barang kula terawak tenan. Orang tenang tuan Nabi. Lha iki kan. Ya Rasulullah, aku ora anut jenengan ora tak silang kawin kok mboten wae Nabi. Lho. Kowe nurut to? Nggih Nabi. Lho urusan dunya ora kowe. Sampai terkenal hadis antum a'lamu bi umuri napa? Lho, kowe nurut tenan nggih. Lho urusan dunya ora kowe. Mane iki jengkek to. Wong ngene ku kere, rezekine ya angel, tetep enak nang ijazah jalur rezeki dikai ya. Ya ibu rezeki kula kok angel. Ngono yo engkek ditulis ijazah kon maca. Lah padha-padha mandi ra wis gak ngene iku to mbak. Padahal sing sewani wong gawa sepeda motor, kadang gawa mobil. Kiai dhewe ora di sepeda motor, ora di mobil. Yo tetep ae ngeke ijazah urusan jalur rezeki. Enggak dikai yo donga yai tolak buala. Yo dikai padahal kiai ini balak. Mulai bojone judes duwe ora tau duwe. Yo mergo sajane niru Nabi enak urusan ngene iku rohku kowe. Aku biasa ditamu Gus. Kula nate ditamu wong Gresik duwe miliar. Korean sering sowan bapak-bapak ora kula sowan kula. Gus kula niku duwe kasus.
Kula montek 1,5 miliar. Niku jenengan dongani ben kula menang. Dan nek terus jenengan menang, kula untunge napa? Mungkin kula sukani arta. Lah terus untunge napa nek kula di dhuwit? Oh kula ra di dhuwit yo biasa. Terus di dhuwit untunge napa? Di dhuwit damel-damel napa lagi di pondok kula ora roh gunane dhuwit. Sing roh jenengan namanya. Kok sampean demi dhuwit nganti entek miliaran, berarti roh gunane dhuwit kula ora roh. Kula mboten roh. Gunane dhuwit mboten roh. Kula nu kiai. Roh gunane pangeran kula tak. Nak gunane pangeran roh, nak gunane dhuwit roh. Dan saya hingga detik ini meyakini demikian. Duit miliaran paling mati ya mati. Saya lebih butuh oksigen, butuh udara, butuh kehidupan yang diberikan Tuhan. Umpama dunia titik dirano dhuwit ya ora masalah. Umpama dhuwit sak dunia apa kabeh wong terus mati kabeh. Mboten tuh. Lho, kowe oleh mendhe kok tenan kok gagal. Nggak, artinya kita harus terlatih kayak Nabi gentleman. Nak urusan duit roh jeneng. Iki ya enggak kon manakipan buka toko ben tokone laris ke mulai kula gak ada koperasi pondok ge mengkas mengkis. Cara padha-padha manakib kula mandi ge koperasi pondok kula jalan. Misalnya orang wong pejabat nduk donga supaya dadi bupati, kula niku dia anak trimo daftar PN wis angel ra karuan. Cara donga kula mandi anak kula bangkleng dadi PN. Ya sing jujur. Ya kayak Nabi, barang keliru terus muni, lho, kowe nurut to? Nggih Nabi. Yo antum alamu di umuri. Berarti Nabi keliru to. Ya memang Nabi ingin begitu. Dalam banyak hal Nabi ingin tidak diikuti. Bahkan setiap kali beliau pidato mukadimah sudikul innama ana basarum hukum aku yang manusa kaya kowe. Nate Nabi ku duka teng sahabat teng masjid. Sahabat itu sangat-sangat tersiksa. Jangan-jangan dukane Rasulullah nunjukno beliau gak rido. Nah Rasulullah gak rido, Allah gak rido. Iku Nabi terus pidato, innama ana basarum mislukum yaghdabu kama yaghdabul basar. Aku yang manusa, kaya umumnya manusa, yaghdabu kama yaghdabul basar. Kadang yang tersinggung, kadang yang emosi. Jadi sangat. Kiai saya ingin ngerasa kiai ini, ilmu raman kuat. Ya nak pengiran ngerasa manfaat dia. Cara kula nganti misalnya kula krungu jenengan mulai rasa sebek kula atau beda partai. Kula mboten ngarang muni-muni ra manfaat. Iki biasa mawon. Ya biasa ya ora tak rasakno maksudnya ya piye rata-rata ora roh kula niku terus pengaruhe napa teng kula. Semen seneng ya pengaruhe ra ono, ra seneng ra kita ini kan diikat al-hubbu fillah wal bu'du fillah. Kita ini seneng kan cara Kanjeng Nabi. Kita ini termasuk 7 golongan sing seneng ikatan kita al-mutahabbuna fillah. Kita ini seneng-seneng kumpul mergo padha-padha seneng pengen. Saman mriki teko demi ngaji Quran. Ya sudah saya anggap jenengan teko seneng Quran iki. Kalau teko ge seneng Quran, jenengan teko seneng Quran. Lah cuma takdire kita makhluk, tentu penjelasannya lewat makhluk ngono to. Mergo nek penjelasannya lewat Allah, kok ngaku dadi nabi ngono to. Malah repot kan, gue jelas Allah langsung kan berarti ngaku nabi itu. Mulane atau lewat makhluk kan ngono. Nah tepan makhluk itu ngono to. Gampang to. Mau jogeman nggih. Dadi tragedi-tragedi ulama sing memilih jalan terlalu suci. Iku wis kakean tragedi. Mulane iki Jawa do milih guyon. Mbak Maksum latem nggih ngoten. Mbak Maksum nak ngaji jam 11 bengi. Niku tengah-tengah ngaji terus yo ngopi. Wong bapak kula murid Mbak Maksum. Ngopi dombe, ngopi ngaji jebung gede dombe, nyape Bali Maksum. Kan bar dombe. Tunggu gue ngantuk pisan jam 11. Nggih Bah dari santri ini. Ya farkau jeng. Napa Bah farkau? Rokok aja. Lu santri itu rokok aja balik di pondok. Ya saya kalau santri ini dikai. Cung kopi itu langsung menang. Kiai santri dikai kopi tibae kiai. Santri ini semangat ngomong. Lho contohnya lah untuk piye. Lho kula nggih sanad mutasil nih. Lho dong contohnya lah aku piye. Lho guru kula nggih ngoten ki memon nggih ngoten. Kula nu menangi ki memon dereng ki gede. Nak dalu iki biasa ngopi mek kula. Jam 11 bengi reso turu. Cuk masalah ku akeh. Lah terus budi, Mbah. Baturi ngopi nggih, Mbah, cocok. Gawe. Ya. Nggih itu berangkat dari trauma sejarah.
Ngger kiai sok suci, sok khusyuk kok nglahirno tragedi. Lah nek sampeyan wis khusyuk kok tetep ra dipengaruh. Artine kok sampeyan hukum ra dipengaruh to itu oleh berarti khusyuk oleh. Artine ditegur ra dipengaruh wis terus karepmu nek khusyuk ora khusyuk ra dipengaruh ra duwe. Kan ra diakibat to. Ya tetep khusyuk mawon nak betul-betul ra diakibat. Lalu terkenal loh, Rian zaman Bali masuk terkenal gitu biasa delok TV dengan santri-santri guyon itu ya. Ya trauma saja, rata-rata trauma dengan sejarah-sejarah zaman Khalifah. Karena orang berlebihan mengkultuskan Ali sampai darani ana Madinatul Ilmi wa Aliyun. Sampai andelok lagune Sulis. Sulis itu hadat alu itu kan ya namanya hadat rata-rata pahamnya ekstrim. Kula radarani si rata-rata apa? Ekstrim. Orang pinter tapi hadat Ali, sing iku ra di Indonesia tapi bahasa Arab. Tapi intinya artinya ngene. Qala Rasulullah nak ana Madinatul Ilmi wa Aliyun batu. Bagaimana Anda bisa masuk rumah tanpa pintu? Jadi nama ada nak kowe seneng Nabi gak iso gak lewat pintu. Gak ngono ilegal. Padahal dari pintu nek Ali, jadi gak iso gak jalur Ali, gak ono jalur Abu Bakar Umar. Anane mesti tok jalur sinten? Ali. Jadi ana Madinatul Ilmi wa Aliyun terusannya bagaimana Anda bisa masuk rumah tanpa lewat pintu? Pintu kadung Ali. Ya Pak Ali ini. Repot, ampun kata pun repot. Lah kayak toriko no. Berapa konflik antar kiai karena beda toriko? Kabeh ngeklaim muktabah tragedi teng buntet zaman tahun 36 nekakno toriko Tijaniyah dadi tragedi nganti saniki. NU fatwa sitok darani muktabaro sitok ra muktabaro. Lalu kiai-kiai sing nasab dadi kodari ditangkleti. Kenapa Anda tidak setuju Thariqah Tijaniyah? Wah mari ngaku nak wali ini luwes top dibanding Abdul Qadir, wis ra bener. Gak trimo genge dikalahno. Lho ora ato biak. Kok adu partai-partai nang adu ketua. Itu artinya itu tadi gara-gara panduan ilmiah ndadekno tragedi. Untung Abdul Qadir gak ngarang kitab. Orang ngarang kitab malah karu-karuan. Wong ngarang di sejarah lewat manaqib sing kultus pirang-pirang. Umpama beliau ngarang diam. Ya. Paham ya, niki penting kula aturaken. Iku tragedi sakniki pun sangat kadang. Dan sampean ngerti kenapa kiai-kiai alim kok punya perilaku sederhana. Niku mergo menghindari kultus sing berlebihan. Sampai wonten karangan sing nerangno al ulama wal auliya yajruna majrunnas. Ciri utama ulama dan para wali itu yajruna majrunnas, punya perilaku kaya umume wong. Nabi itu punya perilaku sing sampean rahasia, krungu rahasia. Nabi itu sayyidil awalin wal akhirin. Tapi pun teng Medina niku nate Nabi ora di dhuwit. Wis sering ora di dhuwit. Ora di dhuwit niku utang wong Yahudi. Niku hati sapa? Di tangga Yahudi. Nabi teng Medina kan tanggane tiang-tiang Yahudi. Utang wong Yahudi. Saya aku utangi gandum, aku ora di dhuwit keluarga aku mangan apa. Jaminannya apa, Mas? Anak aminu wa fisama, aku ning langit dipercaya sak ning bumi ora. Iya cara wong Islam. Iya cara wong Islam, aku Yahudi. Akhire fa'at lafahu dir'an lahu. Nggih. Akhire Nabi jamekno baju rompi perangi. Mulanya agar sampai ngaji kita burroh ini sing digawe dalil anna Rasulullah aslafa dir'an Yahudi. Akhirnya Nabi jamekno ngagunakno rompi. Soal iki niru BPKB digadek ora kasus. Iku ora perkara niru Nabi. Iku perkara kasus. Bentuk. Akhirnya digadek nang Yahudi. Iku nganti kegawa kanjeng Nabi wafat. Mulane ning tarikh Nabi kabudut itu ninggal bagian ning wong ya. Saking basariyae Nabi. Ya kita basariyae Nabi terima manusa. Mergo Nabi trauma kasus Isa. Yaiku Isa saking suci ini dianggap pangeran. Akhirnya Nabi Isa sok ben diaudit pangeran. Yaiku ketika sok ben ning ora-ora Masar Nabi Isa sing nyoro. Gak ngono cara mimpin piye kok nganti akhire dianggap pengen.
Iku sing disebut ning surat Maidah, "Aan taqul talina tasiduni wa ummiya ilahi ini mintu." Asal usule piye to sasa kok nganti sujud ya kepenge. Ya, nah bisa jadi standar qala subhanaka ma yakunuli anaku la malai sali pihak. Gusti niku kula boten roh. Iling kula nak dawuh nggih sing nyata-nyata mawon sing bener-bener mawon. Ma qultu lahum illa ama amartani bi ani butu wa rabbi wa rabbakum. Kula nggih namung nyuruh tiyang kang nyembah jenengan. Soal dadi musyrik darani kula pangeran kula pun boten roh. Terus wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihim. Zaman kula tunggu iki ketoke dereng musyrik. Tapi sausé kula mati, mboten ngerti kula mun mati. Tapi intinya kepemimpinan Isa itu melahirkan gaya beliau begitu mimpin melahirkan kemusyrikan. Nah itu yang Nabi Muhammad gak mau niru. Sehingga Nabi Muhammad sering nonjolno al-arad al-basari. Ya podo kan ada di kiai terlalu sakral, sak anak turun nang jaga kiai Mas Bintullah. Dan itu membunuh para kiai-kiai sing ora dinastimu. Mulane kula padha bojo kula, dik umpama anakku sampeyan orang alim kaya aku ya ora susah. Sementing salat, gak zina, gak selingkuh, nek sampe. Soal Allah ngekek ibune tetep ngalim kok bapake urusane pangeran, tapi nek aku ya ora ndonga ngono. Wis sementing wis sing kiai nasab ben mlaku, sing ora nasab ben mlaku, penting agama mlaku. Sebenarnya aku mati selamat ketemu pangeran selesai. Ora usah mbek dinasti men dinasti tang. Kita kiai diam-diam kita mbek dinasti. Ning daerah tertentu kudu bani iki, tiap daerah kalau di teritorial. Kayak di macan dhewe terus kanjil-kanjil do mati tenan ya pinggir-pinggir. Wah tenang soalnya. Wa yuqalu lan den ucapna lagu maring ikilah adzalimun idza kuiso nalikane tentangane sapa adzalimun lakot citumuna teman-teman teko sira kabeh nak ing kita foroda hal ijen-ijen emun farisina tu seijen kabeh anil ahli sanging keluarga wal mali lan dunya wal waladi lan anak kama khalaqnakum awal amr kama khalaqna kaya oleh gawe sapa ingsun kumeng sira kabeh awal amr ing kawitane tingkah kawitane nggih periode awal tenan. Kufatan tegese hale udo kabeh gak berbagian urutan kufatan hale ora sandalan kabeh napa cara kiai Jawa nak marani napa nyakar urutan tur hale telanjang hurlan tur dereng sunat dereng hitan niku hurlan napa nak cara mriki wadah dereng sunat niku dereng hitan wa tarabtum lan ninggal sira kabeh mak ing perkara kawal nakum kang maringi ingsun kum ing sira kabeh atau nakum tegese maring ingsun kum ing sira kabeh milal ambal sing pira-pira dunya. Waro azhurikum ana ing gurine pira-pira geger sira kabeh. Mesti sause kowe dunya ya ora kanggo. Fitunya ing dalam dunya biwiri ikhtiarikum kelawan tanpa ikhtiar sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapna lagu maring ikilah zalimin taubihan karana melehno. Manara ma'akum. Manara ningali ingsun ma'akum sertane sira kabeh syufa'akum. Ing pira-pira wong sing nyapati sira kabeh. Al-asnama tegese pira-pira berhala. Alladzina rubada ngake jamtum kang nyangka sira kabeh annahum fikum suraka. Annahum satune para berhala fikum ing dalam sira kabeh. Fistika ki ibadatikum tegese ing dalam keberhaan nyembah sira kabeh, nyembahi sira kabeh. Suraka ing pira-pira suraka, pira-pira pesaing, pira-pira sarik lillahi kedua Allah. Lakot takot to abenakum. Niki kira Imam Suyuti ngangge rofa. Berarti lakot takot toa teman-teman jadi putus. Apa bainukum antar sira kabeh. Nak kira kita bainakum. Berarti nak maknane nggih lakot takot toa. Teman-teman jadi putus. Nggih putus-putus. Apa hubungan bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Apa sing putus waktukum hubungan sira kabeh. Tasat tata tegese dadi rubah atau dadi putus apa jam hukum kelompok sira kabeh. Wa fikira atin fikira asnasi lan nasab werfun dadi dorof. Waktu hukum tegese hubungan sira kabeh benakum antarane sira kabeh. Wa dalalan dadi ilang idza batik ilang agum sing sira kabeh apa perkara. Kuntum kang ana sira kabeh tasunguna nyangka sira kabeh. Utawa nyangka utawa menduga sira kabeh fidunya ing dalam dunya. Min syafaati sangi syafaati asnam. Inna wa satamna Allah falikul haqqi zat sing mecah bebijian. Esa kul haqqi tegese sing mecah bebijian anin nabat saking tanaman. Wa nawalan nawa anin nakli saking kurma. Ya nawa ana sing manane kulit kurma, sing manane biji ki sami.
Yukhriju nguripna sapa Allah al haya ing barang urip minal mayit sange barang mati kal insan wa ta'ir. Manusa mbek manuk minan nutfah sange mani wal bedati lan tok. Ya pitik kondok dok ya kok pitik. Wa mukhrijul mayyiti minal hayy. Lan sing ngetokno barang mati ayun nutfah wal beda minal hayy sange barang urip. Lalikum de mengkon-mengkon kabeh ayil falikul mukhrij. Tegese dat sing ngetokno iku Allah iku Allah. Fa ana moko hale kaya apa tu fakunaden ing gono sira kabeh. Pakai pamoko hale kaya apa tu srafuna den ing gono sira kabeh anil imani sang iman. Ma'ati amil surhan semertane jumenenge pira-pira dalil. Falikul isbal te Allah widat sing gawe esuk utawi sing mecah esuk. Masdarun iku masdar bimakna subhi. Esa ku amu di subhi tegese sing mecah cagak-cagak utawa napa cagak lur subuh kados wa te amu di subhi wa awalu ma kawitane perkara yabdu kang pertela pema minurin nahar saking cahayane siang anjul mati laili saking petenge bumi wa jailu laili lan dat sing gawe bumi sakanan ing ketenangan fakun ingkang tenang di ing dalem apa alfal makhluk menata api saking kepayang wa samsalan sing gawe srengenge wal qamar binasbi kelan den nasabno atpan khalid yasabno ala mahalil ing atase mahale katale. Nah kira kita nak baca ilmu lain sakana wasam sal kemarin apa husbana. Hale dadi hitung-hitungan, hisaban tegese hitungan lil awqat gede pira-pira wektu. Awil ba'u utawa tiba mahdufatun den buang. Wa utawi dawa husbana anu halem dadi hal min muqaddarin saking lapat sing den kira-kirano. Ayat driyani tekse lumaka apa samet lan komar husban lan perhitungan. Kama fi ayati Rahman kaya ing dalam ayat Rahman. Dari kalimat kur temu kono kabeh takdirul aziz iku dadi teksire dat sing agung fi mulki dalam kerajaannya walalim bersing bisa fi kholqi lan makhluk ya. Wa ya wa ala didak jala ingkang gawe sapa ladi lakum kedhe sira kabeh anu cuma ing pira-pira lintang. Ditadati supaya untuk petunjuk sira kabeh dia kan ujung fi zulumatil barri. Ing dalam kepetengane pira-pira kepetengane daratan wal bahri lan segara fil asfar ing dan pira-pira kepergian. Pas fasallah teman-teman nafsul ingsun ay bayanna tegese jelasno ingsun ala ayat ing pira-pira ayat. Ay dalalah titik sing pira-pira barang sing nunjukno ala kudratina ing atase kekuasaan kita. Di kaum maring kaum ya lamun kang ngerti sapa kaum. Ayat tadabbaruna tegese sing angen-angen sapa kaum. Wa wa ta'awwal alladzi ta'anfa'akum kang gawe sapa ladikum ing sira kabeh khalaqakum tegese gawe sapa ladikum ing sira kabeh. Min nafsin sanging jiwa wahidatin kang siji ya tinafsin wahidah ku adam famustaqarr mongko utawi sebagian iku tetep nah Imam Suyuti kira ain famustaqir mongko utawi sebagian iku tetep mingkum sangi sira kabeh firrohim ing dalem rohim wa mustaudarun lan utawi sing sebagian iku den tinggalno mingkum sangi sira kabeh fisulbi ing dalem igawa kase wong lanang wa fi qiraatin bi fathil qaf kira ai kita famustaqarr makane kororin tegese nggon tetep lakum kedhe sira kabeh. Kot fasulna teman-teman nafsul ingsun al ayati ing pira-pira ayat iki kaum maring kaum ya guna kang padha paham sapa kaum. Paham mak ing perkara iku kang den ucapno apa malah maring kaum. Wa huwa ta'awwal alladzi dzat anzala kang nurono sapa lagi minas sama isangi langit maning ben. Fa akhrusna mongko ngetono ingsun. Fihi ku tetep ing dalem dawuh fa akhrusna iltifatun ta iltifat anil waibati sanging domir. Oleh gawe ngetokno di sebab mae bil mae tekse sebab bani. Nabata kulli syai'in ing tanamane saben-saben perkara. Yang butuh ingkang tukul apa sih. Pak Akros namung kok ngetokno ingsun mili sanging nabat ayi nabat sean ing perkara khadiron ingkang ijo. Di makna afdar kelan nganggo maknane ijo. Nukriju kang ngetokno ingsun mili sanging afdar utawa khadiron ay minal khadir barang-barang sing ijo. Habban ing bebijian. Mutarokiban ingkang napa saling tindih saling bersusun niku jar kabut tegese tumpukan apa baju badan saling niku nggih saling bertandan niku kasana bil khito kaya dene tangke-tangkene gandum utawi jagung wanahwi wa minan nakhilan iku saking kurma khobarun wa yudaru lan den gawe batal niku saking dawa minan nakhli ngintol iya saking tandane nakhl sok cara mriki namane to iki mancung no awalu ma tegese kawitane perkara yak rujukan keluar apa ma minha sanging nafsu. Wal mutadau te mutadau ngene, wa minan nakhli kin wanun utawi pira-pira tandan, arosin tegese pira-pira tandan daniatun ingkang parek. Koribun tegese parek apa badhe sebagiane iki lah. Napa? Daniatun utawi sebagiane nakhl mimbatin. Sanging sebagian sing liya.
Wa prosnal ngetono ingsun bihi iklan aku. Jannatin ing pira-pira perkebunan. Basatina tekse pira-pira perkebunan min anabin sanging pira-pira kurma. Anggur, anak tu anggur. Wa zaitun lan zaitun. Wa rumana lan ruman. Iki kuno manane dilimo. Mustaqian hale serupa. Apa warokuhuma. Apa jenenge? Daune iki la zaitun lan ruman halun wa ghairu mutasabinan ora serupa apa samaru. Apa buahe zaitun lan ruman. Ungguru ningalono sira kabeh yang foto bunadara tibarin. Ing ningali angen-angen ila samarihi. Maring buahe iki lakulin sifat kisah wal min. Wa bidam mihima ila tumuri. Sebagian qiraah mboten samarihi tapi tumuri. Bahwa di Jawa Samar jamu samrotin kata jarotin sajar wa khasabatin khusyuk. Ida asmaron alikani dua apa ilah samar awal lumayak dua kefaluan. Wa ilah yang hilang maring matenge. Yak duri sing jelas sing ketok nih. Naksi hitikse matenge dua ida udrika nalikani iso den temui apa yang iki kaya khali kaya apa bali. Tapi dalikum satane mongkon-mongkon kabeh ayat ini dadi pira-pira ayat dalalat. Tegese dadi petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kekuasaan Allah taala ala ba'si ing atase ba'at. Ing atase bangkit saka kubur. Wa ghairi lan yani ba'at. Ini kaum ini kedhe kaum mukminuna kang iman sapa kaum. Khusus den tertentokno sapa kaum mukminun dizikri kelawan katutur. Li annahum krana sak temene kaum iku al-muntafiuna sing ala manfaat kabeh dia kelan ikilah kabeh ayat. Fil imani ing dalem iman fi khilafil kafirin halim berbeda ni pira-pira wong kafir. Mun niki kula terangaken iki sing mulai masalah falak mulai napa? Niki insyaallah kula ngaji Januari normal gitu. Terus kula insyaallah ngaji Januari itu biasa di atas tanggal 24 insyaallah. Mergo niki kan tanggal Desember niku wonten Natal. Nek cara fikih ditakokno, hukume wong Islam muni samar Natal piye? Pokoke roh kula nek tanggal 20 Natal cuti. Mbok cutine tahun napa? Baru. Ini kalau terang-terang. Niki ketok bener teori ini Imam Ghazali. Jadi Quran diturunkan niku dalam periode 23 nopo tahun. Lah wong Islam sakniki, niki sing ngapal-apal Quran rumono. Wong Islam sakniki niku tahu-tahu nampa 30 juz serentak. Kaya kita wis ngalim lah. Niku rak nampa 30 juz serentak. Akhirnya mati rasa. Misalnya kalau ini mau berbakat ilmiah kelas tinggi tentang nasab, tentang psikologi nasab, betapa tragedi nasab iso berdarah. Terus saiki Allah bakat pakanan. Lo nanti jika dari guru-guru kulori, di guru kulo dua sanad nganti tok Imam Ghazali nganti tok Kanjeng Nabi. Niku wonten istilah meskipun tidak hadis sahih tapi mun dadi istilah. An-nasu a'da'uma jahilu. Manusa iku musuhe barang sing ora roh. Di santri sing ahli falak iku gething nahu. Sing ahli nahu gething falak. Padahal gedhe iku perkarane disetir ora i. Nak bagi sing bidangi atike ora karu. Pakanan nggih ngoten. Kanggo wong sing melarat niku sangat berarti jenenge beras. Nak ngono ketika Allah bakat pakanan, kenapa Allah cerita termasuk nikmat itu gawe udan. Nah iso udan wong kelar mangan. Itu bagi wong melarat. Itu peristiwa besar betul sing jenenge bakat napa? Pakanan. Bahkan Allah sering ngendikan termasuk Islam. Islam itu apa? Falak tahamal aqobah wa ma adrokamal aqobah. Faktu rokobah. Awit amun biyaumin bima. Termasuk ciri utama Islam itu adalah gelem sedekah pakan. Cara Indonesia nggih beras. Jadi ora sedekah rokok, tapi napa? Beras. Nah, wong santri-santri ku antar kancane sedekah rokok ku seneng. Nah, beras keberatan. Dalam rokok sing rokok berapa enak. Beras atau anake itu bojo. Mulane Quran awit amun biyaumin dimasih. Boleh menyangkut pakanan. Niki bersamaan roh, kenapa Quran turun 23 tahun? Lah pakanan niku butuh musim. Musim panen niku butuh rendeng. Butuh musim hujan, musim kemarau, musim. Sehingga nek kene Quran cerita aku gawe wasam sawal qamar niku husbanan. Niki bisa men roh kenapa berbakat ilmu falak, bakat pakanan, mergo pakanan itu butuh musim.
Musim gantung posisine matahari berem rembulan. Yo niku sing disebut ning ilmu falak, matahari nyelesekno putarane iku lambat. Gini ku setahun ping 4. Terus wa min yunalika tatawalladu al-fusulul arba. Posisi matahari nglairno 4 musim iku al-kharif, as-sita, as-soif. Terus nopo nak sing tenggene Eropa ya tambah 4, nak teng Indonesia dadi 3. Nak bulan nyelesekno putarane per bulan. Ya mulane rata-rata selisih Komariah ambek Samsiah itu rata-rata per bulan itu meh 2 hari. Mergo Komariah iso 29 ben sampean belajar falak. Wong anakku ada umat jadi. Mergo manusa santri paling seneng bakas Allah. Mergo ape go kalah-kalahan tawakal mbek muni tebir. Jadi bakat Allah ini ati elek. Wopo ae pasrahna Allah, maksudnya dene nek kasus yo sawangane ra salah, sing salah pangeran. Di bakat Allah terus niatnya mesti apik, ora mesti. Mulane santri paling semangat ya bakat Allah. Gombok ora alasan kerja yo muni tawakal ning pangeran. Nggo di kasus nyalai wong kabeh kersane pangeran. Ra iso nafakoi anak bojo jare kersane pangeran. Ampun bakat sampe digo kalah-kalahan. Mulai kalau setuju no DPR muni masalah itu tidak ada yang tanggung jawab. Memangnya kita mau nyalakan Allah? Kabeh kok lempar tanggung jawab. Masa kene nyalakan apa? Allah. Mohon kula terangno tentang falak. Sehingga Quran bakas falam itu bulan baleni. Bulan baleni ne Quran nganti dadi ilmu. Misalnya Allah zaman Nabi Muhammad ya salunaka anil ahillah qul ya mawaqitu linnasi wal hajj. Tengene disulat ya wonten. Wallazi ja'ala samsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adad sinina wal hisab. Tapi ilmu hisab falak ku sial, pondok salah iku pondok paling ra seneng hisab. Mergo santri kan paling pantangan matematika. Dimulai kula riyen sekolah ngger pelajaran hisab kira ana di sekolah. Padahal ilmu hisab itu satu-satunya ilmu pondok sing diakui dunia kampus. Zaman Ki Rehan niku Ki Rehan Kudus itu nganti tapi untuk gelar doktor honoris causa mergo falake dianggap aku. Lah Quran bakat falak yo detail. Termasuk detail sampai nak falak paling enak nak tafsir bener, tafsir Murid Banai Banten, Senawi Banten. Kulo nu belajar falak itu betul ngangge jurusul falaki, yang ngangge tafsir mundur. Mergi kulo nu jalur Quran. Jadi saya belajar falak itu tidak lewat falak, lewat tafsir mundur. Sekarang Senawi Banten. Niku ora ahli falak. Wong boy sampean cocok rasa sok aku ora kiai order, ngaji kok nuruti selera ora, soalnya tak omongno aku ora kiai order. Kiai order rak ngono. Ngapa haji ini al-hajil mabrur oleh selalu jaga di dalam jannah. Gua nak wong kawin gua min ayatihi anak kalak min anfusikum oke order puancet pidatone puancet ora wae pidato Idul Adha ya la yana lawalukum wala dimau wala kiana takwa minkum nah pidato Idul Adha mergo nek enak atau nakal kosar kan terlalu populer itu kan gak ketok ngalime sing golek sing rada aneh-aneh sithik la yana lawalukum wala dimau wala kiana takwa minkum. Teng desa kula, kiai ini sakniki kan kula. Iku tangga-tangga tak kandhani. Korban niku ora kudu wedhus poel. Korban sing diarani korban wedhus poel sing umure setahun 2 tahun sing untune wis coplok. Iku sing diarani korban. Tapi Idul Adha niku cara fikih kesunatane kudu mayoran. Dadi sing ra kelar wedhus yo pitik tendok. Sing penting mayoran kabeh. Ya tak syariat. Kula nu pun 2 tahun nyembelih wedhus itu. Lah aku terkenal ngalim ora ono sing dibantah, enak terkenal ngalim. Enak terkenal ngalim kan enak, ora wani bantah. Ya kok kita niku kelangan ilmu kakean. Gara-gara katupung bintu-bintu. Asli dawe Nabi niku ndak begitu. Kita kudu korban standar. Gini ku nak sing darani udhiyah kudu poel. Sing darani udhiyah. Tapi ketika tidak bisa udhiyah, itu Nabi ngendikan di hari-hari itu yaum uklin wa syurbin. Yang penting menjadi hari pesta. Sehingga diharam apa? Puasa. Sebab itu mulai zaman Nabi sampai ulama-ulama sing zaman era waras.
Niku ora kurban lah mesti mayoran ndok mbok pitik. Sementing anake gak ngiler, bojone ora ngiler, arep-arep kebagian daging. Lah tangga kula tak kandhani santri-santri kula tak kandhani, pokoke ndok lah kudu masak mayoran. Padha kula tak kurbani wedhus wedok. Ndiarep pancen kula sing penting saiki Dano toko-toko kula iki wonten guru-guru. Gus, kula nak wedhus wae ora cukup, Gus. Wedhus cilik lah ya cilik nek gede. Ndak, gara-gara memaksakan udhiyah, terus liyane ku gak korban, blas gak mayoran, blas. Akhire arah kebagian geremeng kiai ini untuk sapi ora nyiprah. Akhire malah perkara. Nglahirno wong tomah, nglahirno cah cilik ngiler. Saiki ora enak. Akeh pasar adol daging adol wedhus. Tapi kok rugen kere lah kan iso 10.000 tuku anake gua. Sementing anakku gak ngiler. Iki cara kula wajib. Jadi sing ra duwe niku ora usah korban tuku daging 10.000 sing penting anak bojone sampean gak arep-arep dikei wong. Wong wani ngomong ngeten. Mari pancen enak. Jadi kiai terkenal alim enak. Jadi kiai gebrakan ya aman-aman ae. Sing wani sapa? Jadi apa? Kula menangi pas wonten tiyang korban ora pual. Lho, iki aturan konti dari sing niku ditus bagus derek-derek. Enak yang Jawa, nak wong alim dari derek. Enggak, tapi niku tenang ya. Memang yang sesuai standar udhiyah ya, sesuai standar udhiyah niku wedhus poel. Tapi itu tidak mengurangi kesunatan hari itu berpesta. Man sama anak ngaji mu'in, ngaji wahab di hari-hari Idul Fitri atau Idul Adha wa yusannu tausiatul ahli bis to'am. Pokoknya keluarga dimayori pakanan. Mergo maksudnya Nabi diharamno poso ben wong hari itu pesta. Lah apa gunane diharamno poso dibeli anake tempe gosong men. Anakem wis diharamno poso dibeli ana sego mambu wek tempe gosong. Ngono lho kan. Wah, dadi sesuk tuku wedhus. Mboten iki penting kula terang. Dadi kita iku gara-gara anut fatwa-fatwa bento, nak ora kelar korban terus ora blas. Padahal cara kaidah fikih al-maisur wayat kutubil maksur. Nak ra iso sing gedhe ya sing cilik ora kok terus blas yo kemproh, wae blas yo kemproh. Ora kelar sedekah sak juta 1.000 yo ora, kok 1.000 yo ora kemproh. Ora blas yo kemproh, wae ora blas. Jadi jenengan jeng ben tanggal 10 Idul Adha niku kudu ya masih minimal ya tuku ndok sak kilo ta apa ben anakku areken bojomu wis dhek gak usah arep-arep dikeki kiai tangga wong sedurunge tukarane ra ngeke yo meneh bar tukaran. Teng desa perkara korban kasus. Kulo nu nate anyarane kiai apa ana tangga, Gus kula korban sapi atau gedhe mari fitnah. Ojo kaya aku Waduh, saya mari fitnah malah sapi ya. Nak korban itu saya rapati gede-gede, misalnya titik tanduk. Nak sapi mari fitnah. Wonten kasih juga, ben korban gula sapi. Ampun. Ojo nih gonku, kegedean. Bingung begini. Waduh, saya mari fitnah apa? Sapi. Korban itu pinter. Kalau imannya bejin ngancang, kemudian sudah kau iman jadi ayam nih. Kau mulai kalau korban tangga muka mudi. Beneran nasi saksi sobe gue loh. Terang begitu, lo tenang. Aku agak potongan kiai itu dengan daging, potongan kiai ikhlas. Saat ini kudu tradisi, kiai yang sedang populer kalau kulo barang itu menang-menangan untuk korban 5 lagi populer. Ya nolak barang ben macam murah. Malah keren-kerenan. Kiai itu rapati agak pengaruh itu untuk wedhus sitok. Nah itu pengaruhnya gede untuk wedhus li. Ibadah juga keren-kerenan. Kowe kudu mikir, nasib menjadi kiai kok mesti korbani atau korban ngono lho. Iki sing perlu dievaluasi. Padahal mulai ngaji ro aliyatul ulya khairum aliyati sublah. Paham ya? Niku kula jadi cara kula itu kesalahan tragis. Jadi Idul Fitri atau Idul Adha itu keluar wong nabi piyambak. Nabi itu kan gini, nabi basariyah sekali. Wong nabi nak ngendikan korban itu kudu ngene-ngene. Maksudnya sing diarani udhiyah itu harus ada syaratnya. Ora oleh pijak, ora oleh pincang, umurnya harus sekian-sekian. Tapi Nabi nanti ngendikan menyangkut sholat Jumat.
Kudu dadi syariat fatwa kula. Nabi pernah ngendikan menyangkut sholat Jumat. Wong sing teko awal iku padha karo mbek kurban unta. Sing rondo akhir padha karo kurban sapi. Rondo akhir meneh wedhus. Rondo akhir meneh rondo akhir meneh endok. Iku bukti nak kurban iku ora kudu sapi, iso ndok. Tapi memang secara fikih harus tetap udhiyah sing memenuhi kriteria napa? Fikih. Sing diarani iya. Tapi yang perlu kita sadari, niat pertama udhiyah ben ora hari pesta. Mergo wis kadung diharam napa? Poso. Saiki anak bojomu wis haram poso, jebule anake sego mampu. Ambek jajan wingi oleh tanggane bar resepsi dingak-tengok. Saat ini kita di sekolah nyai kan lebih 2 tahun. Polanya merubah. Ini wonten guru SD 2 SMP. Kak, aku duitku ora cukup. Tapi kalau tetap kepengen ngamal pasti itu rasa. Kalau nak berdua di sekolah kan narang tak juta 200. Nak terap pola 200.000 atau 300.000 cukup. Jadi juga wes sebelah. Tapi aja ning omahku kok darane ngolahno korban itu sebelah sampean dhewe bagian tangga-tangga. Tangga-tangga titik-titik. Lah aku dene pitik, ya pitik sampai kemaran dhewe keluargamu. Saat ini terkenal berarti. Enak kiai ini Gus Bal. Damai kiai itu. Ciri utama kiai rahmatan lil alamin. Kiai kok ngengel-ngengel. Wong ape ngamal kok disyarat sing larang. Iku ora mbok turuti kiai model ngono syaraté ra trimo sing poel yo ning dekne barang. Kiai model ngono iku nak mbok turuti ora sekedar nyaratno poel, yo poel lan ning dekne kurbane. Ada nak korban yang dia itu difatwani berbiaya. Jadi kita ini menghilangkan tradisinya Nabi. Nabi dulu itu begitu. Jadi Nabi ngendikan waya Idul Fitri Idul Adha, wong-wong kudu yaumu idin, yaumu uklin wa syurbin, sehingga diharam nopo. Sampai anak ditemuin gimana? Apalagi sekarang mudah sekali. Misalnya wong melarat orang kelar tuku wedhus, mau tuku 10.000 untuk daging wedhus. Misalnya nandok anak kan, Pak, untuk pengen gue daging, gue ke indok, 10.000 tuh kok daging. Kan mudah sekali kan. Mau nunggu cerita selingan menyangkut udhiyah. Jadi kalau nerang falak. Lah masalah makanan. Itu kenapa dibahas Quran? Makanan itu penting. Sampai PBB Mbak sering kebingungan ngadepi pengadaan makanan. Makanan kaitannya dengan musim. Musim kaitannya dengan ilmu falak. Mereka tengah ilmu falak itu ditebak. Nak musim ini sering posisinya ini nggak ada musim ini. Mulane Quran cerita sedurunge cerita masalah makanan cerita wasam sawal qamar napa husbanan. Jadi dengan wis dihitung musim secara akurat lewat ilmu falak, kowe iso nentokno musim tanah. Paham ini kula balik kenapa Quran diturunno 23 tahun? Karena per ayat itu ngandung hikmah ilahiyah. Termasuk ayat tentang musim. Ayat tentang musim terkait sampai putarane matahari lan bulan. Mulane diarani as-samsu wal qamaru bihus. Matahari mbek rembulan iku dadi musim. Berhusban itu dadi hitungan falak sing nentokno musim. Mesti bariku pengenan bakat pakanan. Mulane tulisane wan najmu wasyajaru napa ya? Tidak. Tapi iki dia sama. Berwasam sawal qamaru husbanan. Enggak terus cerita masalah hasil tanah. Nah, saya kalau pemanasan global ini sama. Lah Quran dina Komaria be Samsiah rata-rata cepet. Komaria, mergo Komaria saged 29, saged 30. Sementara Samsiah saged 30 siji. Sebab niku Quran berarti tiap tahun rata-rata selisih pinten dina. 9 dina nggih. Pinten? 11 ora mesti, 11 ya mboten mesti. Antarane 9 sampai 13, mboten mesti nak 11. Sebab lu nak sampean hitung, lha iki ketok nak Quran mulane sing ngaji Quran ojo nuruti nafsu, seneng tawakal ya. Kadang niku nakalan ape. Mulane Allah ngendikan wala bitu fi kafihim salah samiatin sirina wa dadi napa? Bisa. Jadi Ashabul Kahfi iku manggon ning gone gua 300 tahun. Tapi ana terusane ayat wajah bisa iso ae 300 tahun. Mergo nak dihitung secara Komariah Samsiah, nak per tahun selisih pinten? 11.
Ya antara ini songo, mesti songo sampai 13. Niku kan iso dipengno. Kali 300 tahun kira-kira jumlahnya gimana songo niku. Mas akan napa? Artinya selisih komariah mbek napa tam? Iku 300 tahun atau dihitung 309 tahun. Mergo mesti tiap bulan ini kan rata-rata iso selisih 1. Mergo komariah saged 29, sementara kan saged selisih 1 toh. Misalnya 29 mbek 30 kan selisih 1. Lah nek 29 pas samsiah 31. Kan 2 hari toh? Berarti rata-rata kan tanggalnya tuh kan cepet komariah kan? Berarti jumlahnya samsiah lebih besar. Dari mergo iso 30, mesti 30 atau 30 siji. 30 siji. Sementara komariah saged 29 ora iso 30 siji. Jadi ini penting kalau aturakan tentang mereka. Iku nunjukno nak Quran itu detail. Buah tawakal itu detail. Buah tanaman gitu detail. Bahkan ilmu kita gitu detail sampai orang muni mau sesi salah ngatin sini tapi napa buat itu. Tapi masalahnya sing roh detail itu semari perkara. Itu ora paham. Wong cara pikirane santri bakas gua tabul kahfi ku ora kok ilmiah iki. 300 tahun ora. Asune jenenge ket betak. Dakone ngomong ra kobuh lah iku terus mandekno dukun ora bali. Kiai Jawa cek seneng nulis kismer ben omahe ra kok modele gak ilmiah sing ditiper ora ilmiah. Padahal menyangkut Ashabul Kahfi itu banyak pakar-pakar sejarah yang kagum mbek Quran. Wong lahire ayat Ashabul Kahfi. Iku mergo wong Yahudi ku takok mbek Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, ada seorang pemuda, ada sekelompok pemuda yang demi imannya delik ning gua. Nak kowe nabi tenan ya roh ceritane." Jadi iku nggo uji kelayakan Muhammad dianggap nabi. Terus dari Kanjeng Nabi, iya besok tak ceritani. Nabi lali ramuni insyaallah. Akhirnya dinang pangeran iso cerita. Selama ini Nabi kan kok plek mbek Jibril, akhir muni besok begini Jibril teko. Namane kok akrab Jibril ora akrab. Muni yo PDAE, ya Nabi ora iso apa-apa to wong umi. Nabi ora iso apa-apa wong umi. Tapi tetep ae pede mentang-mentang kok plek mbek Jibril. Mentang-mentang kok akrab sinten? Muni ya besok tak ceritani. Jibril ora teko-teko Jibril. Mati pirang-pirang. Kila 15 dina, wakila 40. Sing takok musuh wong Yahudi. Oh, Nabi apa mati boleh ra iso. Akhirnya Jibril teko ngamuk iku wala takulan alise inni fa'ilun dari kagoda billah. Jadi orang cerita Ashabul Kahfi ngamuk. Muni ojo muni sesuk. Muni insyaallah barang Nabi. Akhirnya terus sampai saiki dadi awak mungkin iki kiai diundang sakit tidak wali matun urus insyaallah teko ana iku. Tapi kok ora ditakoki niku napa wonten niku keluarga mati tapi desane nggih insyaallah ora siji niku Mas. Paham. Artinya apa? Quran itu detail sekali. Ashabul Kahfi ceritanya detail sekali. Tapi buh kena setan kondi ora janjian ki Jawa dadi Ashabul Kahfi dadi jimat. Ngono sak jenenge ora musalmina ilmina roh kabeh. Asune jenenge kok roh ana jenenge kene. Jari sapa? Ngira takoki jari sapa. Wong nek tafsir lu Ibnu Abbas dhewe ra darani kene. Sing darani kene mung tafsir sing ra terkenal, tapi delalah nasibe apik malah diyakini. Ada jenenge ada roh musalmina ilmina suwopo. Ada terus kitmire didapak ning tengah, mergo terkenali bakal burung badi tung biro ayin apa? Bilwasis. Ora nek kita kulone detail mripate asune jenis ngene, rupane asune jenis ngene. Ya cara sangemel ada roh dhewe, ora kok malah lara. Tapi nak yang ilmiahnya kayak Imam Nawawi Banten, Senawi Banten itu cerita itu. Yang dicari itu walabitu fi kahfihim salah samiatin sinina wadadu bisa. Kenapa ada wadadu bisa? Kenapa tidak hanya 300 tahun tapi juga mungkin 9? Terus dihitung, salah sumiatin sinina itu hitungan iki, nak wadadu bisa hitungan iki. Mergo Maria Samsiah per bulan selisih
sekian. Berarti per tahun rata-rata selisih sekian. Dan dari selisih itu kali 300 tahun jumlahnya 9 tahun. Ya, tapi santri jenis Mustafa Rukin kan gak urusan kan. Akhirnya kiai-kiai jimat, iki gunane iki. Nah diwaca ping 100 kasihate iki lho semari perkara itu. Kulo mboten nanti jimat mboten, tapi piye kok ya ilmiah dulu lah. Ya artinya ya ilmiah dulu. Soal kok ana kasihate ya. Tidak kasihate apa ya rai itu dari omah kena kopong terkenal itu nak omah ditulisi jeneng Ashabul Kahfi omah itu betul nama kopong anak sering masak gak gini duit sering lagi duit kopong itu butuh 2 tahun ya artinya butuh kehidupan dapur lancar di duit ya tahu nama kopong paham ya terus ayat Quran ini kalau elingno terutama sing intelek-intelek nggih. Masalah sekarang di kampus di mana-mana itu Quran diturunno 23 tahun. Kita nasibe langsung nampa 30 juz. Iku secara akademik kita juga jelek. Akhirnya terbebani untuk memaksakan paham 30 juz. Sehingga kita meskipun mukmin kadang mbek Quran kok biasa-biasa wae ini kok bakas judisian, bakas makanan. Tapi andai kan kamu menangi turunnya ayat ini, itu peristiwa betul yang namanya makanan terkait dengan musim peristiwa betul. Coba sama takokno wong Ethiopia, wong Rwanda, betapa pentingnya makanan. Sampai PBB juga sampai gawe tim khusus pengadaan makanan. Iku besok pentingnya bakat makanan. Makanan terkait sampai dunia sains pengetahuan iku kaitane musim. Musim saiki terancam sekono global warming pemanasan apa? Global. Ini penting, santri kudu mengikuti. Karena piawai musim terkait di asam sual kaum madu khusban. Dan ini musim terancam lewat pemanasan apa? Kalau ini musuh jagungan ambil alih falar. Ini guru ini Lukman. Tak. Jagungan bekuro. Saya gus beri gus. Walaupun jagungan begini tapi orang bolak balik ke tukaran bek kiai bek negara gara-gara ngitung pulau pisang itu keliru akhir-akhir ini. Nopo bulannya wis temper. Kulo wis ahli falak ketok kok keliru-keliru. Nopo bulannya sing pun boten tertib. Ukurannya itu. Terus dari Gus Maru masih gini mosok teori falak nglibatno bulan penceng bareng. Saat ini ahli falak mulai krosok. Diwetung lho kulo wingi delok BMG ini, Badan Meteorologi dan Geofisika. Niku ketuane ngatoni. Iya, pokoknya sudah mulai 6 tahun terakhir ini pola musim itu nggak terdeteksi. Ya kok jadi cuma mulai semper, tergege bola terus mulai pikir nah cara kiai kuno ya alamat kiamat. Ya gitu, sekarang alim-alim itu pertengahannya jadi itu mutua alamatnya kiamat gak siap, tidak bakas kisahnya gak siap. Ternyata bakas parkir kiamat itu terus. Semua ilmiah itu pokoknya sempurna deh. Ya, semacam alamat kiamat. Dunia itu. Nah, itu sih rasa kiai. Tadi lah ya roh. Nah, dunia itu. Sekarang kok melok itu umum saja. Jadi saat ini udah mulai bingung. Hari salah tuh mulai bingung. Ngitung. Nah, tanggalnya pancet. Jadi misalnya ya, garis rembulan itu sekian. Garis matahari sekian. Kalau saat ini Arab Saudi ini mendadak tuh. Ngerumusnya tanggal Arafah mendadak lu. Ya dari asumsi tanggal pinten kan rubah mendadak ini Arab Saudi. Nanti orang Arab pasti kan maju dari keputusan apa? Gue bingung gitu. Makanya akhir-akhir ini sahabat ya kan beda terus bola ini deteksinya hanya dari akaruan. Diarani irtifa, orang segaranya orang derajat, orang segaranya orang derajat setengah. Saya kan orang sifat modern, orang dihitung orang derajat tak derajat. Dihitung pokoknya harus untuk kaki langit, dianggap selesai tugasnya yang kaki langit, mulai naik, wis hitung tanggal 1. Cek diruyah, cek ora, cek MK, cek ora. Mereka kebingungan, nonton standar. Lah tanggalnya pancet, tapi musim tidak mengikuti tren tanggal itu. Misalnya kan bisa kan ditulis, ya. Misalnya Sumbulah Saraton musim ini. Saat ini buatan. Ngeri. Corong Jawa bisa kan sampai nyingkat Desember gede sumber. Mereka jadi tren agar Desember udah. Ini terembangan seira udah.
Bingung. Wes tangga-tangga kula kadung tuku gabak ra ono udan. Waduh. Ya wis model takbi niku luwih roh jenengan wis. Enggak intinya itu tadi, malah ngendikane pangeran. Niki ben sampean ngerti Quran, bakat pakanan utawa setumbuhan itu terkait kalian wasam salal qamar napa husbana. Dan itu artinya terkait kita tahu ilmu hisab. Nah, ilmu hisab itu disahkan Quran. Ini ku waladzi ja'ala samsa napa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina napa wal hisab. Tapi ngene ku ilmu hisab niku ilmu sing mati ning pondok salaf. Pondok salaf paling tren untuk ilmu tasawuf. Kok urip wis kakean masalah dasar ki. Mariati adem. Terus senenge tasawuf ora ana ilmiah, cocoke ngademno ati. Terus sajane kan krono ilmiah, nek krono ilmiah ora masalah sae, tapi cocoke kadang nuruti ademe napa? Ati. Repot iki. Menurut terus nganti akhir ayat wajib. Wajah adulan gawe sopo wong sirik nilai maring awal makulun sani suraka ing boro-boro saring makulun awal. Wa ibdalulan tidke badan misangi suraka apa aljina dawu aljina tiksis. Hai tu atau hukum sekirane mau ati sopo ngake ing jinsi ibadati alsan ing dalam nyembah boro-boro berhala. Waqat kala lan teman-teman gawe sopo Allah hum ing ikilah aljin. Pakai pamungko hale kau apa ya kununa ana sapa suraka iku suraka kabeh. Wakara pulan padha menciptakan gawe-gawe sapa ngakeh ditafsifas tasdid ikhtala kutukse gawe-gawe sapa ngakeh lagu maring Allah. Gawe-gawe banina ing pira-pira anak banaten pira-pira anak wedok diwiri ilmin kelan tanpa ilmu. Haitu qalu sekirane ngucap sapa ngakeh Uzair ibnu wal malaikatu banatu. Utai Uzair wa anake pangeran lan malaikat wa anak wedoke pangeran. Subhanak lan musuci Allah tan sihan dalu. Karena bersihna lagu maring Allah wa ta'ala lan mahulur Allah ama sing perkara ya sifuna kang padha nyifati sawang akeh. Bi anna lagu kelam sak temne Gusti Allah waladan ana anak. Wa ta Allah badi samawati sing menciptakan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Mukti uhuma tegese sing gawe samawat lan ardh minwiri misalin sabako. Kelawan tanpa percontohan sing awal. Anna yakunu lagu waladun. Anna hale kaya apa eke fa hale kaya apa yakunu ana lagu Gusti Allah sapa waladun anak. Walam takun to kali ora ana iku lahu gedhe apa sahibatun apa kanca utawa bojo jauh-jauh nek si bojo. Dadi niki kula niati, kula ngaji niki suwi kula niati perkarane hormat musim haji. Nggih wong kita kudu nganggo kaidah al-maisur la kudu napa? Kula nganti sakniki dereng haji. Tapi mulai kula mondok sarang nganti sakniki tiap musim haji kula ibadah. Artinya ada tambahan ibadah khusus ngormati napa musim. Kita harus begitu terus, kita sampai mati itu begitu. Jadi jangan karena tidak haji, terus tidak hormat musim haji. Ya misalnya, yang wukuf di Arafah, dongo nangis, gue yang gini-gini nangis, gak apa-apa kan. Loh iya, haji itu kan hormati Nabi Ibrahim. Lah, pulau mulang Quran ya sama. Nabi Ibrahim itu dikepingin ini, Rasulullah yasu alihim ayatika, wa alimumul kitab, wa hikmatan, apa ya, ketika beliau di Mekah, dongane ya Allah, setelah saya mati, tetap ada zuriat saya sing saged mulang Quran, mulang ayat-ayat iki. Terus kita saat ini mulang Quran. Ojo kok bae ra kaji terus ngenes kepengin kaji. Wis kere kok ngenes ben kaji barang nyiksa ati. Cara kula boten ben kaji. Sampeyan itu di dhuwit ya kaji. Nek urung di dhuwit moh. Ya artine ibadahku ora di dhuwit ya sabar to. Ora di dhuwit sing ibadah kaji. Malah nganggo proposal ngemis barang malah lara kabeh. Jadi kayak si Abidin itu, caranya koran-koran. Kalau sering ditawani tiang kaji, ibadahku ora kaji, ora tiga ibadah kaji. Anak dikaji nanti yang hukumnya biye, hukumnya biye, ya ora biye, orang hukumnya. Masih orang hukumnya biye, sing ngaji, no tak kajaran ke ngaji, no kue orang dia hukum bang, kue orang dia apa? Hukum, sing ngaji, no ibadah, mereka ngaji, no kue, lah kasihmu, ya orang hukumnya. Lah Quran hukume lah iya Quran wa itu diamalikum sing diarani kasih ibadah mergo ngentekno donya. Lha iku donya ora ono sing entek. Jenenge jihad itu diamalikum nganggo dhuwitmu. Lha iku ora nganggo dhuwit. Berarti kowe ora ono hukume. Lah tapi kula kan kasil dikajekno kan ora wajib kaji. Mulai awal kira wajib mergo ora dhuwit, kowe malah gelang.
Dari awal kayak gue ora wajib, mergo ora duwe. Cari alasannya, tapi nak pun kaji rak tetep gugur kewajiban kaji mulai dhisik wis gugur. Mergo ora duwe oleh ngaji fikih piye rubah. Kok ngoten Gus? Mas itu Gus nang. Sak jenengan neder. Lho ora sak jenengan niku urusan hukum jenengan. Hukum ya hukum. Nak kowe dikajekno wong sing mesti ana hukume cara Allah, sing ngajekno iku ibadah, mergo sedekah infak. Mulane selawase pangeran ra tau ngukumi objek. Kanjeng Nabi nak ngendikan hukume sedekah piye? Apik. Ora Nabi bakas sing disedekah hukume piye? Ya ora ana Nabi agar ngendikan hukume sedekah sunat. Artinya sing sedekah untuk ganjaran. Ora ana bakas sing disedekah. Tapi jelas ora dibakat Nabi ngono niku ora ngarah. Tapi sing jelas ora dibakat mek Nabi. Nabi akan ngendikan sedekah yo apik, maksudnya sing seneng sedekah diganjar pangeran. Ora ngarah Nabi bakat sing hukume sing disedekah iki. Wajib nampa ta ora, nek ora nampa hukume piye, nek nolak ora dibakat. Mulane kula tak tahu. Hukumnya tiang dikajekno tiang sepundi Gus. Ya nek sing ngajekno karuan to hukume ibadah to ngamal. Nek sing dikajekno mbok ora tertarik bakat wong Nabi atau bakat sing model-model ngono ora bakat. Mergo Nabi dibakat wong sedekah apik, ora tau bakat sing disedekah. Sedekah ya. Delok nek hadis-hadis. Menengae mikir. Lho boten masalah. Lho saya paling berhak ngomong ini, kalau sering ditawani kaji. Bolak-balik kalau ditawani kaji. Jadi kalau pikir, kaji kapan-kapan kalau nggak kaji. Ya kaji memang kewajiban, tapi sebetulnya ada yang lebih prinsip dari haji. Saat musim haji, kita ibadah haji. Ya sesuai kemampuan kita. Itu dulu tradisinya ulama itu begitu. Ulama di Irak, di Mesir, di Palestina, yang nggak kuat haji, musim-musim haji ya ibadah haji. Ono sing terus Quran, ono sing wae mukuf di Arafah ya mereka iktikaf di masjid masing-masing. Ndak kayak orang sekarang, gak kelar kurban terus ning omah sing digosok. Gak kelar kaji terus propak-propok ning musim haji. Padahal jelas ning Quran inna iddatash syuhuri inda wa isna asyara syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalikat dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Wulan iki 12 wulan. Oke, wulan itu wulan. Sing suci papat. Ngene Dzul Qa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Wulan-wulan iki diarani wulan Muharram. Kowe nak dosa ning wulan Muharram dosane maktikel. Tapi nak nglakoni ganjaran ning wulan Muharram nggih ganjarane maktikel. Sebab itu paling enggak kita mujudno fala tazlimu fihinna anfusakum. Dalam bulan-bulan itu jangan sampai terjadi kezali. Misalnya kita jadi kiai, biasanya tomak, besowanan, patang wulan ini tirakat, gak tomak. Ya sesuai kapasitas masing. Sing cangkem elek, tukang misoi wong, tukang ngerasani wong, patang wulan ini ya tirakat, gak pati misoi wong. Sing biasa suudon, biasa salah paham, patang wulan ini ya tirakat. Jangan terus ora kaji, terus blas. Kurang sering ngoten, instruksi kula teng santri-santri kula sing teng naruhan iki ngomong ngoten. Kadar katamannya ditambah, kadar derasnya ya ditambah. Ojo terus blas. Senengane kok blas. Mane iki kula kodho isane iki, sesuk dina tarwiyah lho. Sesuk tarwiyah. Nah, wukuf teng Arafah kok sesuk nggih, sesuk nomor Rebo. Niku maju. Selasa lho. Maju stinten. Mulane gue gede. Mekano ribet. Mergo sing meyakini. Wanen, berarti pakar hisab sak donya kudu bingung kabeh. Nah Indonesia bingung sawale. Tapi kita lah di panutan An-Nadir sing kemis niku. Bingung Allah, melu aliran sing pink niku sing nganggo pilokan. Sing bodoh awal. Indonesia ini bodoh patang dino. Ulama sadonya gak pusing ngadepi Indonesia. Bodoh mulai kemis Jumat Sabtu Minggu. Keren lah. Untung bodoh sepele iki Arafah 30 juta ya. Padahal al-hajju Arafah sekali wukufe salah tanggalnya gak sah. Mergo inti ibadah haji wukuf.
Kulo eling ini kisah nyata, niati jagongan haji. Zaman almarhum Kiai Torehan Kudus. Itu tukaran mbek Kiai kula, Kiai Memun. Nengan suwi gara-gara dia haji. Bangun tiap tahun kan haji. Dan beliau memang fanatik di Mekah. Terus mulai cilik, mulai rian model ke Mekah. Ditetir di murid kula rapati seneng. Niku nggih seneng ae beliau. Iku nunjukna ilmuku barokah, mengko nglahirno istighfar. Nggih damai mawon. Intine cerita. Cara falake Kiai Torehan niku Arafah niku misale dina Kamis. Tapi cara Arab Saudi dina Rebo. Gampangane ngoten, cara Kiai Torehan niku Arafah niku wukuf dina Kamis, nah cara Arab Saudi dina Rebo. Lah orang yang haji kan tentu anut kebijakan Arab Saudi. Tapi murid-murid Kiai Torehan mulai berangkat haji dipiat, kowe nak murid kujung, aja geman wukuf Rebo rasa. Kudu wukuf Kamis. Walhasil wali itu rawuh haji. Kiai Torehan terkenal ekstrim. Kulo menangis juga beliau. Angger, nah ini kan Kiai ngalim sing sowan ya akeh. Zaman Kiai sepuh. Wong Kiai Torehan niku menangi Mbah Masari. Jadi Kiai sepuh. Jadi kalian bangun di senior Kiai Torehan. Nggih kalian Kiai kula senior Kiai Torehan. Kiai Torehan itu cangkem elek, Kiai itu cangkem elek urusan. Ya kula kenal wong cek penambah ya kula. Kula riyen nak supaya beliau cerita ilmu nganggo kertu buyut kula. Kowe sapa, Jung? Kula Mbah. Lah kok wani rene ucah cilik. Kula putune Mbah Hafsum, nak ngono putuku. Nah gak diakali ra gelem cerita ilmu dhewe. Lah niku nak niliki wong kaji. Misale Rukin kaji, Rumanto kaji. Pangestune yai sepados kula pasti mabrur. Lho mabrur kok sik, kok dina apa kok yo ndongakno mabrur. Saking fanatike be ilmune. Kok kula Rebo bilang ra mabrur gak iso. Gak iso. Gampangane. Lha niku anggere ndonga kaji ki ngoten takok sik. Kowe wukuf apa to? Kemis ya nek ngono aku dongakno. Mergo wukuf bener. Tapi ada berkasi tak wukuf Rebo aku mau dongakno kowe wukuf keliru. Lah akhire para hujat-hujat iku sowan Mbah Mun. Niki ceritane asal usul. Yo iman toh, duit puluhan juta sih hukumnya ora sah. Jare Mbah Mun gatekno Kiai Torehan, mosok tinggal di falak dene tok wong ahli wong Arab Saudi sing itu falak ya pirang. Pokoke sah oleh kajimu. Sabar, alhamdulillah Mbah. Mbah Mun sebagai milah sing gampang-gampang sah. Bariku tamu udah mulai kula ditimbali. Diceritani ilmu kelas tinggi. Niku kowe ora sebab ilmu falak gitu-gitu. Napa Mbah? Dino ora ilang sitok kok diceritakno mulai Nabi Isa SM sebelum Masehi sampai Isa. Dino no ilang barang misal koyo ini sing kula terangno iki sing pengajian iki. Walhasil gara-gara ono sing ilang lho mari perbedaan. Walau saiki mun bulet ge kali iki. Mergo haji nganggo tanggal Komariah. Selagi nganggo Komariah mesti nyisano misteri. Jadi ku mungkin 29, mungkin 30. Padahal nentokno tanggal 1 kemungkinan bar 29 terjadi hilal utawa ngenteni istiqmal 30 dina. Nggih to nggih. Bulan niku anggar 28 rak burusin tek. Burusin tek ana kemungkinan 2 dina. Nak 29 dina berarti karek sedina. Lah nak 30 dina kurang 2 dina. Lah tanggal 1 berikutnya rak anut tanggal sebelumnya. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-arsh.